piye kahanane? Wah, jero saja iki. Cemplungi wae gundulmu atos. Jero kok dicemplungi. Aduh. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh. Aduh mati aku. Iki kok kaya suarane Roma Irama. Aduh mati aku. Terlalu aduh. Kenapa we? Wah, cengelku kesabet pedang aduh. Tambani, tambani. Waduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, lara tenan aduh. Kupingku ilang, Jong. Kupingku ilang iki. Tambani, tambani, tambani. Aduh. Waduh. Piye kowe? Aduh iki kecocok tumbak. Lempengku suwek kecocok tumbak. Aming lempeng suweke kok nangis. Lempeng. Oh, tak kira nek lempeng. Iki lho delokne golek tambani-tambani. Sapa sing tatu meneh? Sapa sing tatu goleki? Sing tatu goleki. Aduh. Nang apa? Rekku ilang. Oh, nek kecekel tak ngobrol karo. Sang kaliman tapi tinebine ing lodene dumawaing tawang towanggir samun kinten ingkang bapa ing kematian menika cumalena angurmini dateng purbawase saning nata ngastina menika babar pisan mboten ujuping manah namung badhe ngemutaken dateng madukah anak prabu ing ngastina teka sampun lenggah wonten ing pesanggrahan sinebo sangganing para wadya bala ingkang jabak sakathahing para senopati raja nerpati ingkang samya ngabiyantara ngersa maduka anak prabu estining manah namung sanget kepingin midhanget dhateng sabda pangandika maduka anak prabu ing ngastina nanging antos dumugi sang Hyang Surya meh manjer wonten tengahipun teka maduka mboten kepareng amedhar pangandikan mugi ingkang bapa kepareng cumadung dawuh menapa ta ingkang dipun penggalih nggih nuwun sewu peperangan sampun kelampah malah dinten sak mangke dereng wonten pekabaran senopati ingkang gugur wonten ing madyaning pabaratan nadyan kathah korban ingkang tuwuh saking Madyabala Kurawa miwah Madyabala Pandhawa nanging tumrap ingkang bapa ing kepatihan menika nama sampun nami limrah jernyatanipun para prajurit sami pejah madyaning peperangan menika sampun nami pitumbasipun tiang perang kok nggir mulengking saki menika lajeng kepareng kula cumadung dawuh menapa ta ingkang dados sengkeling penggalih ingkang dipun penggalih menapa dene paduka wiwit miyos wonten ing pesanggrahan dumugi sak mangke dereng wonten pangandikan sklimah kemawon anak prabu monggo sampun ngantos tetel kanalindran paduka anak prabu ing ngastina kepareng suka pangandikan mboten kitang namung sekelimah sak mangke dadosa pepadhang tumraping manahipun para wadya bala miwah para raja nerpati lan sinopati ingkang sampun ngabiyantara kersa paduka anak prabu ing ngastina nggir anak prabu Duryudana anak prabu nuwun sewu mboten menawa kula meneh arep-arep babisan dhateng aturipun patih sengguni nanging babar pisan mboten kula nuwun sewu nggih. Ingkang rama ing Mandaraka sampun kemarang sowan.
mboten wonten ingkang gumana musik manapun ingkang rama ing Mandaraka kejawi kula tampi timbalanipun anak kula mantu ing Ngastina. Nanging sareng dumugi wonten mesanggran bulu pitu teko paduka kendelan kemawon. Kadhi wonten ingkang ginebeng sak lebeting penggalih. Nggih, anak Prabu Duryudana. Upami paduka menika gegetun dhateng lelampahan ingkang sampun melampah. Menika ngibaratipun sekul ingkang sampun dados bubur, mboten badhe wangsul dados sekul malih. Wontenipun namung dipun lampahi. Wontenipun namung dipun lampahi. Upami jenengan dika anak Prabu Ngastina menika gegetun dhateng sakathahing prajurit ingkang sampun dados banten wonten madyaning peperangan. Menika tumrap kula leres aturipun Pati Sengkuni menika pitumbasipun tiyang perang. Dalan wong perang menika etunganipun namung werni kalih. Mati menapa mukti. Wonten sakathahing para prajurit ingkang sampun dados korban menika kula wau. Sayekti sampun anetepaken dhateng tekadipun bebila dhateng dika anak Prabu Ngastina. Menawi anak kula mantu Ngastina tumuli kendelan kemawon, penggalipun tansah kodeng, penggalipun tansah bingung. Ateges ngandika anak Prabu Ngastina menika sia-sia dhateng ingkang sampun totoh nyawa, sia-sia dhateng para prajurit alit-alit ingkang kathah dados korban. Teko sami mbelani dengan jengan diko anak kula mantu yang Ngastina, nanging semunipun pambiyantunipun para nak prajurit alit menika kala wau dereng saged andadosaken renaning penggali paduka anak kula mantu yang Ngastina. Anak Prabu wonten menapa nggih? Kepareng ambabaran ingkang bapa ing Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Menawi jengan diko anak Prabu menika kodeng penggalipun babakan perang menika kala wau, estrimun tumrap kula menika mboten perlu dipun lampahi, mboten perlu dipun raosaken. Jernyatanipun menawi paduka menika mresani dhateng sakathahing para prajurit, sakathahing para wadyabala ingkang semanten kathahipun menika kala wau, tumrap ingkang bapa ing Sukalima tasih gadhah pengajeng-ajeng, tasih gadhahi pangarep-arep mbenjang jengan dika anak Prabu Duryudana sakurawanipun menika unggul madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Jernyatanipun menika nembe kemawon pinten-pinten dinten kelampahan mboten sagedipun gagapi tuwin boten sagedipun mestani. Kurawa badhe kalah menapa Pandhawa badhe menang. Tuwin sewalikipun Pandhawa badhe menang menapa dhewe Kurawa badhe kawon. Menika boten sagedipun gagapi. Jernyatanipun lelampahan menika tasih panjang nggir. Lelampahan menika tasih panjang. Tasih kathah wekdal kinaya ngrampit tuwin kinarya nata gelaring baris supados sak mangke saged ngasoraken dhateng kadang-kadang paduka para Pandhawa miwah sak wadyabalanipun tuwin sak penderekipun nggih anak Prabu Duryudana. Andra ingkang puspita rum kasiluring samirana mri sekar kadung nas kandanyo thank you.
Wistunggoro Bapak wonten dawuh sewu-sewu kalabatanipun ingkang putra kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah ngantos mboten karaos anggen kula sampun lenggah madaning pesanggeran Bulu Pitu dipun adhep sanggaring para wadyabala. Syukur nggih menawi paduka sampun nemu dhateng Purwodusina Rama Prabu Salya wonten dawuh sepinten kalabatanipun ingkang putra kula nyuwun samudra pangaksami dening ngantos upe dhateng kawontenan. Syukur menawi penyanyi ku anak kula mandhi ngestina sampun nilim tuwin sampun nemut bilih nedhengipun siniwaka wonten ing madyaning pesanggeran tuwin sampun dipun sibo sanggening para wadyabala malah salajengipun ing Rama ing Mandaraka kula cumadung dawuh sejatosipun menapa ing ginebeng sak lebeting penggalipun anak kula ing ngestina. Oh tuno wonten dawuh nggih kula panjenengan dipun ngendikaken menika apan kepala saestu kelampan menika tasih panjang boten perlu kula menika gegasah dateng manah kula piyambak. Ah menawi ngaten menika tegesipun maduka anak Prabu menika pantes minangka dados pepayunging negari Ngastina pepayunging para wadyabala tuwin para senopati tuwin para raja-raja ingkang samya sumuyut nunggal dateng paduka anak Prabu Ngastina sabab ngaten nggih sedaya menika namung gumantung dateng Jengandika menawi Jengandika menika tatak tangguh tanggon tanwande mangga para raja senopati para wadyabala ugi tansah hanggadai raos gumregah anggenipun bebantu dateng paduka anak Prabu Ngastina nanging menawi paduka tumunten tansah sungkawa inggalih menika ugi badhe angendoni dateng kencenging tekad para wadyabala. Matur sembah nuwun Bapa Tuna Rama Prabu Salya wonten dawuh Paman Hari Sengguni wonten dawuh nggih Bapa Tuna wonten timbalan anggen kula kendelan kemawon menika mboten kok perkara kula menika gagas padine para prajurit halit-halit para wadyabala ingkang sampun sami dados kurban ambilani dhateng pun Duryudana nanging kula nuwun sewu anggen kula tansah cumengklungen menika gagas dhateng negari Ngastina mangga miyen toko jangan dikula jeng gagas dhateng negari Ngastina menika upamiya Duryudana menika mangke sakurawanipun kalah tumunten kula pejah madyaning Tegal Kuru Kasetro kula sakadang-kadang kula Kurawa satus cacahipun menika mangke ngatang-atang dados badang Pandhawa ngukup kemenangan dinteng kula kuhatiraken saha tansah kula raosaken manah kula ngeman menawi negari Ngastina ingkang semanten wiyaripun dados panguwaosipun para Pandhawa menawi negari Ngastina ingkang semanten jembaripun menika dados wausipun para Pandhawa ateges kula sampun saged boten badhe ngukup malih negari Ngastina Rama Prabu Rama Prabu Salya ing Mandaraka lho mangripiin nuwun sewu lho nggih boten napa kula menika badhe mulang dhateng Jengandika anak kula mantu Ngastina boten jernyatanipun panjenengan menika sampun sepuh turta wis dadi ratu panjenengan menika sampun buntas sing ngreh samu kawisipun agal lembut muska cakup ning jejering kula menika wong tuwa yen bisa kula menika tak ora ketang sithik tutur-tutur kaliyan anak kula mantu Ngastina pun sewu undering peperangan Bratayuda Jaya Binangun menika ingkang dipun dados rebatan inggih menika namung negari Ngastina negari Ngastina rumiyin menawi Jengandika anak kula ing Ngastina menika mboten cukeng Pandhawa mboten adreng menika mboten badhe kelampah sampun wangsal wangsul ing Rama ing Mandaraka pendhak-pendhak nalika semanten kula sowan dhateng negari Ngastina menika kula tansah tutur-tutur supaya anak-anak kula para sata Kurawa lan Pandhawa menika ponakan-ponakan kula kabeh aja padha regejegan madan Tegal Kuru Kasetra kula suwun panjenengan ikhlas maringaken negari Ngastina sepali dhateng panguwasanipun para Pandhawa Pandhawa nampi negari sepali menika mboten badhe kedadosan Tegal Kuru Kasetra banjir getih kados sak menika nggih menika setunggal ing ngangka kalih nuwun sewu nggih ingkang nami derajat pangkat bondo donya menika namung kadonyan tegesipun menika namung sampiran ing panjenengan agem busana ing sarwa mutiara dumados saking Mas Jamrut Hergeni ing gumebyar
menika kala wau sak mangke menawi wancinipun sowan dhateng pangwaosipun Hyang Maha Tunggal menika mboten dipun kanthi tuwin mboten dipun beto klebet kula menika kanalendranipun Prabu Salya negari Mandaraka ing semanten wiyaripun kesugihanipun negari Mandaraka ing semanten wiyaripun menika ugi mboten kula beto nalika kula sowan ngersanipun dat kang urweng dat ing dipun beto menika namung amal tuwin kesaenan lho. Tiang menika menawi sampun keladuk yuswa, tiang menika menawi sampun sepuh menika kedah ikhlas dhateng bondo donya tuwin derajat pangkatipun sabab menawi tasih awal dhateng derajat pangkat lan bondo donyanipun menika anggenipun badhe sowan dhateng ngersanipun Hyang Maha Tunggal menika badhe kesrimpet kesandung wekasan badhe peteng dak marginipun langkung-langkung jeneng ngendika Ngastina ingkang sampun dipun tetepaken dados rebatan ngantos dipun ajangi perang ageng Bratayuda Jaya Binangun nanging kenging menapa paduka anak kula ing Ngastina anak Prabu Duryudana ingkang sampun lenggah wonten ing Pesanggrahan 27 teka tasih menggali babakan kesugihan negari Ngastina nggih nuwun sewu menika ngrimpeti laku lho nggih menika ngrimpeti laku menawi jangan kula sampun wantun aben ajeng kalempur Pandhawa perang dhateng Gal Kurukasitra Ngastina dipun ikhlasaken, Ngastina dipun ikhlasaken. Perkara menang apa kalah menika sampun ngantos panjenengan menika kabondo dhateng bondo donya, kabondo dhateng derajat pangkat. Menika langkung sae. Nanging menawi jenengan dika sakmangke anggenipun nglampahi perang menika kala wau tasih kabondo dhateng bondo donya, tuwin derajat pangkat wekasan kula saged netepaken warsuh anggen jenengan dika badhe madeg Senopati Benjang. Tumuntun anggen apa duka ngepakaken jaya kawijayan guna kasantikan menika mangke badhe ribet tuwin badhe tumbangsuh sak mangke dados anjalari jengan dika badhe gugur utawi badhe kawon wonten ing salebeting perangan menika kala wau nggih matur nuwun Kanjeng Rama pangandika paduka sekedhik dadol padhang raos ing manahipun ingkang putra Ngastina syukur sagedipun tiyang sepuh namung mekaten ing ngangga kalih ingkang kula gagas mboten sares kejawi namung guguripun Kanjeng Eyang Bisma ing Talkundha bangga kalih Senopati Ngastina inggih menika wonten Yayi Bugodenta ingkang kacarios mboten saged pejah awit anggadhahi titiyan Kyai Murdaningkum miwah Serati putri nyatanipun madyaning peperangan Bratayuda wonten ing madyaning Tegal Kurukasitra kabar sampun sumebar bilih Yayi Bugodenta miwah saktitianipun pejah madyaning Bratayuda Jaya Binangun gugur wonten ing madyaning peperangan Rama wonten dawuh menapa para Pandhawa menika mboten saged dipun kawonaken menapa para Pandhawa menika mboten saged dipun asoraken ing atasipun sampun pinten-pinten cara dipun ginakaken ing atasipun ingkang majeng wonten ing babaratan Senopati Senopati Ngastina menika Senopati ingkang sasat sekti kalintang jayaning perang parandene sak mangke tansah kapupu ing rono Madyalaga menawi iki badhe mekaten lelampahanipun para Senopati Senopati Kurawa sanesipun setunggal boko setunggal badhe pejah madaning Bratayuda Jaya Binangun ingkang wekasan ingkang putra piyambak ingkang majeng wonten ing babaratan menika kemawon pangraos kula samangke cariyosipun Duryudana boten benten kalian cariyosipun para Senopati Senopati ingkang sampun pejah madaning peperangan Bratayuda Jaya Binangun mangger miyin kula ngertos jengan diku anak Prabu menika kodeng penggalipun penggalipun bingung krana ngadepi dhateng peperangan menika wekasan bingung ing penggalih paduka anak Prabu Duryudana menika menggalih ingkang boten-boten ing mesinipun boten ka penggalih sak mangke mlebet wonten penggalih paduka anak Prabu Ngastina nggih Gusti nitahaken ditawon ing Madyapada menika sampun cinadang tuwin sampun tinulis kudratipun piyambak-piyambak Gusti nitahaken titah wonten ing Madyapada menika sampun cinadang tuwin sampun tinulis kudratipun piyambak-piyambak kasaranipun ngoten iki esuk dadi wong kaya ngene sing iki esuk dadi wong kaya ngene sing iki sesuk dadi wong kaya ngene lakune yuswa mung tekan semene
lakune ngumur mung tekan semene, patine kaya ngene, menika sampun dipun garisaken dhateng panguwasaning dat Kang Murweng dat. Dados lelampahanipun ingkang yang ingin tahu kondo samat masyur abis memenika benteng kan lelampahanipun anak kulo ing Ngastina lelakonipun Bugo Dento sak wadya balanipun menika mboten sami kan lelampahanipun anak Prabu Duryudana mila samun ngantos dipun sami samun ngantos dipun sami ning nadyan to beda adile ming kudu dilakoni tegesipun menapa ing samun dipun kudratakan dhateng panguwasaning dat Kang Murweng dat menika saenipun kedah dipun lampahi ala becik bener luput sugih miskin menika dipun lakoni kanthi bungah kanthi ikhlas menika ateges tiyang kang gesang wonten ing alam padang saged sumende dhateng panguwasaning dat Kang Murweng dat nggih matur nuwun ingkang salajengipun kula istunipun amung badhe nyuwun pirsa bab menapa nalika semanten kula ngutus kadang kula Yayi Gardopati miwah Wersaya suwatu samangke majeng minangka dados senopati negari Ngastina Rama paman Senguni menapa wonten kabar menapa wonten kabar ingkang gumathok kados pundi kawontenanipun Yayi Gardopati lan Yayi Wersaya anggenipun kula duta minangka dados senopati negari Ngastina menapa sampun wonten pawarta bilih kadang kula Gardopati miwah Wersaya menika saged aningkes sangya para Pandhawa syukur bagi menawi kateman mekaten nanging menawi dereng pengajaping manah kula sampun ngantos pinardawa Bratayuda menika mugi-mugi Yayi Gardopati lan Wersaya saged anyangking mestakanipun Pandhawa gangsal cacahipun saengga Bratayuda cinupet dumugi sak mangke lan Duryudana ingkang ukup kemenangan nuwun sewu nggih menawi ingkang bapa dipun ngeparengaken munjuk atur ngerso maduka anak Prabu paman Hari Sengguni kados muni menawi saking panginten ingkang bapa ing kepatihan ingkang rayipun Prabu Gardopati liwat Prabu Wersaya panginten kula mboten ketang namung setunggal saged amejahi dhateng para Pandhawa kula nuwun sewu atur kula ingkang kula aturaken mboten ketang namung setunggal saged mejahi para Pandhawa sabab kula menika ngertos dhateng kadigdayan tuwin kridhanipun Prabu Gardopati lan Wersaya nyata sepi kalintang jayaning perang pilih tanding boboting yudha bebasan tinatah mendhat jinura menter tinumbak bengkung sinudha utung kamangka nalika sumanten ingkang abenajeng kaliyan pun ingkang rayipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika ingkang pamaning ploso jenar wonten Karti Sampeka inggih menika niatipun Prabu Gardopati lan Wersaya menika supados narik kawigatenipun Raden Werkudara tuwin Raden Janaka supados nebih saking Tegal Kuru Kasitra sabab nuwun sewu kegiatanipun para Pandhawa menika dumunung wonten Raden Werkudara tuwin Raden Janaka menawi kalih menika saged dipun sirnakaken tanwandhe Pandhawa sampun boten gadhahi kegiatan ngibaratipun mejahi para Pandhawa menika angel mijet wae ngranti suwi banyu sinaring namung emanipun dumugi sak mangke dereng wonten kabar menapa inggih saged mejahi Werkudara menapa Janaka menapa dereng ingkang raipun Gardopati lan Wersaya mugi keparenga nggalih sak mangke anetepna nggih sarana menapa ing sampun kula aturaken menika mawi dasar-dasar kasunyatan mboten namung kok golek-golek pawarta kemawon tuwin kula ingkang piyambak ingkang nyumurupi kridhanipun Prabu Gardopati lan Wersaya kula saged netepaken bilih sak mangke Werkudara ingkang sampun dipun tarik medal saking Kurusaitra miwah Raden Janaka ugi sampun dipun tarik kawigatosanipun medal saking Tegal Kurusaitra kula kinten menawi abenajeng setunggal mboko setunggal Prabu Gardopati mengsah Raden Werkudara Prabu Wersaya mengsah Raden Janaka kula saged netepaken Raden Werkudara lan Raden Janaka mboten saged mimpang tuwin mboten saged unggul mengsah senopati Ngastina kekalihipun inggih menika Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya nggih Bawadaryo wonten dawuh kula boten kepengin madyani pesanggrahan guru pitu menika panjenengan atur pelaporan ming supaya gawe bombong atine Duryudana ning kabeh kudu nyata sampeyan ampun ming kanthi ukuran kasektening Gardopati lan Wersaya sabab panjenengan pirsa piyambak kurang digdaya apa
Kanjeng Yang Bismo kurang digdaya piye Yai Bugodento. Nah nyatane kabupi ngrono Madiloko. Panjenengan matur menawi Yai Garwa Padilan Wersaya saged nyeraken Werkudara lan Janaka. Mriku sampun ngantos namung enaki dhateng manah kula. Sebab marjaning Bratayuda menika kula boten kepengin nonton pelaporan sing mengenaki hatine ratu ning ora ana kasunyatane. Kula boten kepengin kabeh kudu nganggo dasar kasunyatan. Menapa ing kula aturaken menika kanthi dasar kasunyatan? Nuwun sewu, sebab kula matur to, Nggih. Raden utawi Prabu Gardapati miwah Prabu Wersaya anggenipun nantang perang dhateng Werkudara kelawan Janaka. Menika dipun ajak nebih saking Tegal Kurukasitra perang ayun-ayunan setunggal kalian setunggal. Kula matur Werkudara kalian Janaka menawi perang kalian Gardapati miwah Wersaya ijen padha ijen kula kinten kadigdayanipun Werkudara lan Janaka menika mboten saged imbang kalian kadigdayanipun ingkang rayi Prabu Gardapati lan Prabu Wersaya nggih anak Prabu Ngastina. Sidhem troning pasewakan wadya gong tanpa sapa kaprabhan dening sang Nalendratama mangu nengi lerwu sing duka cita Dirbuti mandono raras Dirbuti mandono raras Om Dari ngantos sami paripurna sami bawa cono madyaning pesanggrahan Guru Pitu Kedadak samaya aluk yen to Senopati Ngastina Prabu Gardapati lan Prabu Wersaya kundur marang pesanggrahan Mulu Pitu samya surak-surak mangambal-ambal dadya kagiat nata Ngastina Prabu Duryudana amethuk sawanipun ingkang rayi kekalih nggih Sang Gardapati wa Sang Prabu Wersaya. Maha Prabu Duryudana lan ngandika dhuharing ingsun oh,
ngomong hari ningsun warkutoro dan kapareng bong jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro cuma belum penggaling pun kakang gue dini lumaku yang wanji peteng ke bapak obor Sosro Yayi Karet Lubati kelawan Yayi Wersoyo Bodurarjo Saprabdaniro dengar saning pun kakang Dimas dan sabina yang aneng kawit dan niring sambi kulo suani pun yang ngerayi pun Garet Lubati koko Prabu kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk tak tompo kawi gede ini penggaling pun kakang dan kulo ngaturakan sembah pangabekti kulo kunjuk Koko Prabu Yayi Wersoyo ndak tompo pangestine pun kakang Tampanono kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan kaselak notoling penggaling pun kakang daya-daya pun kakang ngawuning ani piye kabare anggonira ndak utus minangka dadi senopati ning perang negara Ngastina ngrabasing para Pandhawa ning Tegal Guru Kasitra Koko Prabu mugi dados ning kawingan ingin sekawit nggak daerah os bombong manaipun ingin raipun Garet Lubati wakadang kulo Yayi Wersoyo sasamunipun kulo pinatah minungko dato senopati naliko semanten kulo matur kelawan paman Haryo Sengkuni yang kepatian bilih niat kulo kalian kadang kulo pun Yayi Wersoyo yang ini pun majeng wonten ing peperangan mboten campur kalian poro wadobolo nanging panci kulo gadai niat narik kawi gatosanipun Werkudara kelawan Janaka samangi kula sampun saged kasembatan misaken wadyabala kalian satrio kekalih menika inggih menika pun Werkudara kelawan Janaka tumunten kula perang tanding kalian kekalipun mapan wonten ing lengkeng Arga Setra Puru samangi mugi dados ning kawuningan awit karti sampekanipun ingkang rayipun Gardopati wakadang paduka pun Wersoyo caos wuningo dateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina bilih Raden Werkudara miwah Janaka sak mangke sampun mapan wonten ing ngembel tekesipun satrio kekali sampun mlebet wonten ing ngembel mboten saged mubah mboten saged musik dene ancasing ing rayi pun Gardopati munjuk atur namung badhe nyuwunilah paduka menggah kados pun dianggenipun badhe mejahi satrio kekali menika ingkang sampun mboten gadahi kekiatan bebasanipun namung kantun nugel jangganipun adikku cah bagus Gardopati jagat Dewa Batara jagat Pangestu Ngoro Rama Prabu Rama Prabu Salya wonten dawuh nggih anak kula Ngastina samangke kula saged gumuyu latah-latah kelakon penjangganipun Duryudana ingkang rina pantaraning ratri kula menika pengin nyumurupi bathange Pandhawa dina niki sak kelakon sabanjure kersaning anak Prabu Ngastina sumangga karsa pun bapa amung jumurung dederek nggih anak kula Ngastina Yayi Gardopati wonten dawuh Yayi Wersoyo wonten timbalan Koko Prabu sutik tangane Duryudana keregetan getihe Werkudara karo Janaka ora sudi yen to nganti astaning Nalendra Ngastina kerepetan marang getihe bocah loro mau mula sira Jawa dikangelan babar pisan patine Werkudara Janaka ing wis mbok lebokake ana ing telenging ngembel siro ingkang ingsun pasrai supaya nigas janggane Werkudara kelawan Janaka mekaten Koko Prabu yo menawi dina mekaten ngestu padha dhawuh paduka klilan ana kula kalian kadang kula pun Wersoyo wangsul dhateng lengkeng Arga Setra Puru ingkang wigati badhe amuk nigas janggaipun Werkudara kelawan Janaka jagat Dewa Batara yen wis kelakon mbok tugel gulune sirai Werkudara karo Janaka gawanan yang ngarepe Duryudana laku keset dase ora lego rasane ngantuk yang durung idak-idak sirai wong loro mau iya ngestaken dawuh menawi ngaten kelan ana kula nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu kelan ana nyuwun pamit madal pasilan Yayi
Sira Syadi Prapting Negara Ngastina nganti sirahe Werkudara lan Janaka sun bakal yasa pepanggungan. Sira kadhangku wong loro bakal tak unggahke ana pepanggungan, yen perlu Duryudana ora bakal wegah nyembah kelawan Gardopati lan Wersaya, yen perlu kaping 1000 bakal tak sembah sira kadhangku Gardopati lan Wersaya. Wonten dawuh nggih. Gardopati Wersaya wangsul wonten Pasanggran ngaturaken siraing Werkudara karo Janaka. Kula ateges wis bakal unggul nggone perang Bratayuda Jaya Binangun. Kasinggihan mekaten nggih. Malah kula sampun boten kula saged gambaraken. Samangke gandeng kekiyatanipun Pandhawa menika sampun boten wonten Werkudara lan Janaka sampun dipun pesthekaken pecah. Inggih. Kula nyuwun aja nganti kesuwe. Aja nganti badak nganggo ronden wektu. Kula njaluk supaya sesaning Pandhawa ing mapan wonten ing Pesanggran kedah daya-daya dipun sirnakaken. Nuwun sewu. Menawi Raden Werkudara tuwin Raden Janaka sampun dipun pejahi. Mejahi sisaning Pandhawa menika kula kinten namung angel mijet wae ngranti suwe banyu sinarik. Mboten badhe ngrekaos nggir. Namung sak mangke monggo kula aturi tata-tata ngrakit gelaring baris. Supados sak mangke saged dados sarana pejahing para Pandhawa sanesipun. Nggih, Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna sampun midhangi piyambak. Menawi dipun aturaken Yai Gardopati lan Yai Wersaya. Oh, inggih, inggih. Malah kula nderek seketi jumurung kok, Ger. Nderek remen dene sampun sak mangke. Werkudara kalian Janaka menika dados bebaunipun para Pandhawa sampun semplah. Sampun mboten gadahi kekiatan. Kula suwun. Sak mangke jangan dika Bapaduna kepareng yasa hang rakit gelaring baris. Supados para Pandhawa sanesipun gampil anggenipun nyirnakaken. Oh, gandang mlegudhuk suwalu gembel sumaranti sumaranti. Hobelo, hobelo. Sampun ngrakit gelaring baris ing sak mangke badhe kinarya sarana ngasoraken para Pandhawa. Janaka sampun boten wonten. Werkudara sampun boten wonten. Kurawa madhek wonten Tegal Kurukasetra mawi gelaring baris inggih menika Wulan Tumanggal. Wulan Tumanggal Kakang Dulung, Dipati Mang Dawuh karo para sata Kurawa gelaring baris Wulan Tumanggal. Dene Wulan Tumanggal menika kala wau kinarya mancing dhateng anak Prabu Puntadewa jer sak mangke sampun boten wonten senopati. Kejawi namung sisa setunggal inggih menika pun anak Prabu Darmakusuma. Menawi anak Prabu Darmakusuma samangke majeng wonten ing pabaratan. Kurawa ngrakit gelar baris Wulan Tumanggal. Menawi samangke sampun mlebet wonten ing gelaring baris, tumuli gelar baris Wulan Tumanggal menika dipun owahi dados cakra biwa. Cakra biwa tegesipun Senopati Ngamarta ingkang sampun mlebet wonten ing Wulan Tumanggal kala wau dipun kepung wakul baya mangap. Menawi sampun mengatakan tumuli para prajurit kantun lepasaken jemparing ingkang mangewu-ewu sak mangke anak Prabu Puntadewa mboten saged monggo pulia menawi dipun kruyok mawi jemparing tuwin tumbak tuwin pusaka saking Wadyabala negari Ngastina. Werkudara Janaka tekaning pati anak Prabu Puntadewa mlebet wonten ing gelar baris cakra biya tekaning pati.
pati ugi ngger jagat dewa Bathara Bawadra. Ketingal bingah penggali paduka mboten kados dinten menika bumbung ing manah kula tumpuk matumpa tumpuk Bawadra. Wonten dawuh kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Jeneng Kanjeng sampun yasa gelar baris ing samangke damel srana pejaipun Puntadewa. Oh inggih nggih inggih dawuh sami-sami. Jer menika sampun kewajiban kula. Lajeng salajengipun inggih bapa ngrantu dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Bawan wonten dawuh. Budhano anggening para sata kula lan prajurit kabeh kinayasa gelar baris wulan tumanggal lan cakrabya nengestaken dawuh. Bawadra kula aturi ngampi ngilampahing prajurit ingkang sawetawis angombyong lampahipun Yayi Gardapati lan Persaya. Prating wonten ing lenggahing Arga Setra Puru nuning nggih ngestaken dawuh dening ingkang sepalih yasa gelar baris cakrabya nggih ngestaken dawuh. Kakang Prabu Karna ing awangga wonten timbalan Yayi. Sampun ngantos jenengan dika kundur wonten ing pakuwon kula aturi ngrakit utawi yasa gelar baris ngampun dipun ngendikaken dening Bapa Durna. Inggih ngestaken dawuh Paduka Yayi Prabu Ngastina. Pasewakan pesanggrahan kula bibaraken Rama Mandaraka monggo kula kanthi manjing dalem pesanggrahan monggo nggih kula dherekaken anak kula Ngastina. Oh,
prawadya bala Pak Surtambur yang suling pepanden dalutak Mewa Bandara Kakondo warna-warna Indo Jolo Triana Sri Kaworian Ong Enten apa Pak? Bubar pepanggian wonten sanggran bulu pitu sampeyan ngawi sanggane para soto kula. Mesam-mesem sajae kaya seneng atine. Nembe nampa kakucah saking Koko Prabu napa dos pundi? Paman kula cumadung dawuh, Paman Kartomarmo cumadung dawuh. Lah, Mbak. Ketinggalipun begalipun papan boten kados-kados ingkang sampun kelampah. Wonten pepelanggan kok panjenengan mesam-mesem niku gembira karena apa, Mas? Paman adyan putra pun suwata mau cumadung dawuh, Paman kula ingkang putra pun telatah sindu Bono Keling Jayadrata cumadung dawuh. Dirsasana kula kowe tak kandhani, nek tak kandhani kowe mesti seneng. Bab nopo? Bratayuda iki ora bakal suwi meneh. Lho, sebabe? Sebabe iki mau Senopati Ngastina ya kuwi kadang mutuwa Prabu Gardopati lan Wersaya wis sowan ning Ngastina. Kakang Gardopati lan Wersaya sampun sowan. Iya. Enten apa? Ngaturake yen to wis bisa narik kawigaten ning Wergodara lan Janaka diajak perang adoh saka Tegal Kuru Kasetra. Nggih, kula nggih ngerti. Terus kabari saka Gardopati karo Prabu Wersaya ngandhakake nek saiki Wergodara karo Janaka wis kecemplung ana ing embel. Kecemplung wonten ing embel. Is ora iso obah mingkari mateni. Mula perang iki bakal ora suwe meneh mergo Wergodara karo Janaka bakal tekaning pati nek Wergodara Janaka mati kekuataning Pandhawa ora ana. Kekuataning Pandhawa wis entek mateni Puntadewa paribasané angel mijet wae ngranti Puntadewa mati ngemenoko dadi ratu ning negara Ngamarta tegese nek ratune mati perangé bakal mandhek Kurawa ngukup kemenangan mula kowe tak lumpukke iki kowe padha tak wenehi pawarta sing bakal iso marakake atimu bungah atimu seneng mengkono munggo pawartane lan sak banjure prajurit ingkang semene akeh diparuh dadi loro ingkang separuh nderekake Prabu Gardopati lan Prabu Wersaya. Prapteng ana ing lengkaing Gunung Setrapuru wonten ingkang separuh dawuhing Kakang Durna kinen yasa gelar baris utawa sinebut Wulan Tumanggal. Wis ngono kuwi dawuhing Kakang Perembahan Durna, dawuhing anak Prabu Duryudana kuwi kinen samapta ing gati sawika ing diri. Bungah-bungah no pikirmu seneng-seneng no rasamu nggonmu perang ora suwe meneh. Dir nun. Kok kaya ora seneng atimu to? Kowe tak kabari pawarta sing kaya ngene kok ora seneng. Mangkir yen. Nun sewu kula niku nek wong cubluk kula niku nek wong bodoh. Kula dikabari pawarta sing kaya ngoten niku mesti ati kula terus jingkrak-jingkrak. Ning bejane Dursasana niku nek ana apa-apa niku kula petung. Kula petung, kula gelar, kula gulung aja nganti kula menika mung manut grubyuk rubo-rubo gedhang. Sing tundhone kula mengke ya melu kecemplung teng swasana sing ora ngepenakke pikir. Lha kok isa ngono? Nggih. Kok kowe isa kandha kaya mengkono? Sampeyan wong tuwa sing nuwun sewu ora gelem menggale kanthi lebet. Apa dumewer Kudara Janaka wis kecemplung enten ning embel, ora iso obah, terus iso dipateni kanthi gampang. Terus Kurawa iso nemtokke yen Bratayuda niku menang. Merga Prabu Puntadewa mboten iso bakal lumawan Kurawa 100, patine Puntadewa paribasané angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Wah.
Wong niku nek omong penak wae mung kari ngetokke swara man. Sing temandang sing rekoso. Nek sing temandang sing rekoso, sing arep mateni Werkudara karo Janaka kuwi Prabu Gardapati karo Prabu Wersaya. Lho tak takon, Werkudara karo Janaka dina niki pun mati dereng durung mlebu ning embel wis ora iso obah. Ning bakali tekaning pati mergo ature wis ora iso duwe kekuatan apa-apa ming kari nyabet pedang gulune wong loro mau bakali tekaning pati. Lah durung mati kok wis do seneng-seneng. Ngoten. Ning ibarate durung mati kok wis diumumke teng masjid. Ayo tutuki wong kampung sampe. Wong loro mati kok wis seneng-seneng bunga-bunga sampean pripun? Tur nek sampean gelem menggale lho. Werkudara Janaka niku wani maju perang teng Tegal Kurusetra niku mboten mung paitan wani tok. Ning wis rangkep jaya kawijaya naji japa mantrane wis rangkep mula ora aneh. Nek wong loro nika luput senjata tawa tegese ora iso dikrenah cindrakane ora iso dikrenah patine. Arepa wis klebu wonten madane ngembel ora iso nglawat ora iso obah. Ning ampun mangtem tok kendhisik nek Kurawa niku pun menang Bratayuda ampun wong urung ana buktine Werkudara karo Janaka mati kok wis arep do seneng-seneng. Terus sampean saniki kula suwuni prisa. Nek Janaka karo Werkudara mati kok terus sampean gawe gelar Cakra Biwa, gawe gelar Wulan Tumanggal, mateni pun to dewa, angel mijet wae ngranti. Wo la sampean iku mboyo mikir ora. Nuwun sewu lho Punta Dewa niku amoh klemak-klemek midak telek ora pendeng kapuk padha empuke. Telek yo empuk, kapuk yo empuk. Nadyan midak telek ora pendene Punta Dewa niku angel disirnakke. Ampun ming gawe entheng. Nika duwe pustaka Jamus kelima sada. Nika wong ora tau tumindak dosa, wong sing ora tau tumindak dosa niku diayomi harus sing gawe urip. Iso uga Punta Dewa mlebu teng gelar Cakra Biwa, dikrubut para sata Kurawa wis samapta ing gati sawiga ing diri. Ning bareng Punta Dewa mundi pustaka Jamus kelima sata, pustaka Jamus kelima sata dirapal Kurawa mati kobong kabeh ya iso. Mudial we. Dipikil mal sampean iku mung Werkudara karo Janaka cemplung nang umbele kok. Apa le umbel? Umbel. Oh, beda, beda. Umbel iki segara. Ning ora ketok yen to kuwi segara nanging wujude kaya dene lendhut. Yen obah awake saya mudhun, saya mudhun, saya mingslep, saya mingslep. Janaka karo Werkudara cemplung nang umbel kaya, "Wo, tak kelo nek umbel." Wong nek kupinge sowak ya ngono kuwi. Mboten lho, mangpeng gale. Ampun mung digawe entheng. Napa-napa niku nek digagas entheng bakal abot. Ning napa-napa niku nek dipikir abot bakal entheng. Niku yakin, Man. Siji, durung iso ditemtokke Werkudara Janaka tekaning pati. Loro, ora gampang mateni Punta Dewa. Luwe-luwe nuwun sewu, Pandhawa niku anggape nama ming 5 tok sing maju perang. Srayaning Pandhawa ya pirang-pirang. Ratu-ratu srayaning Pandhawa sing padha sumuyut nungkul pangraing para Pandhawa pirang-pirang. Luwe-luwe Pandhawa diayomi karo pujangganing Bratayuda. Iki menika Kaka Prabu Ndarawati Rataya. Plirak-plirik mripate. Nek dikandhani ora, wong tuwa senengane gampangke perkara. Anak Prabu Ndarawati kuwi ora duwe kewajiban melu perang. Nggih, ning nika sing mranata Bratayuda, kula wis paham. Nika sing nata Bratayuda, nika sing ngerteni Bratayuda. Mergo nika sing kegurungan buku Jitapsara. Mboten kaya sampeyan ngalor ngidul mung nggawa kuping hu. Mbok ora ngomongke kuping hu, Dur. Iki wis suwe banget wis ora ana sing ngerti kuping hu. Sampeyan iku lah nek Prabu Kresna niku ngalor ngidul nggawa citap solo. Oh, lelakone bakale kaya ngene, lelakone bakale kaya ngene. Kula nuwun sewu nggih, Man. Nek Cinuwun Dalawati dulung gugup penggalihe dulung bingung, niku berarti Bratayuda tetep mlaku kanthi lancak. Tetep mlaku anut kodrating Jawata. Nek Cinuwun Dalawati niku wis bingung, Kaka Prabu Kresna niku wis bingung.
kepi ajeng matlapake ulipe aniku berarti Broto Yudo pun ajeng miladati kodrating jagat kaya niki niki cinuun dolawati olah bingung berarti wilku dolo janoko niku mboten mati ning sing mati Senopati Ngestina. Lha caiki piye ta iki? Ora kowe iki wong endi ta? Kula tiyang mliki, Mang. Kowe melu sapa? Melu Jeng Payu. Kowe iki wong Kurawa, kudune nek Werkudara Janaka arep mati kowe iki diseneng. Lho, le beda pelacakane wong aja dipadake, Mang. Kula niku alepa Bratayuda wis dadi, alep to do paten-patenan kali sedulur kula adi-adi kula Pala Pandhawa ning kula niku tetep menganggep Pandhawa niku sedulur kula ning kelak bakale kowe kudu mateni Pandhawa apa kowe sing dipateni Pandhawa bab niku gampang ora cah digawe bingung wong ulip niku sing dinteni napa antli modal kabeh niku man Pandhawa menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati kula menang Bratayuda sok bakal ya tekaning pati sok nek tuwa-tuwa kabeh bakal tekaning pati ning sampeyan niku sewijining menungsa sing ora mikil mati lumangsa sampeyan urip niku mblungsungi kaya ula mula bakal ti sampeyan cak ngisoling dramaan duwe bakal ti sing angkola mulka Budi Candala ora ngerti ora gelem eling kalau sing gawe urip niku olacah pelang olacah pelang Bratayuda niku cecok Pulau Pandhawa niku do modal dhewe-dhewe ngeten niki pelang niki nak menganut kodraten sing kuwasa to. Sing jeneng menungsa menika mboten iso oncat kaling teng winatan kodrat. Kodrat, kodrat. Ngeten? Kabeh menungsa menika lamun digaliske duwe kodrat dhewe-dhewe. Pandhawa kalu kula wae dikodratke kudu pelang wonten ing Bratayuda Jaya Binangun. Kula kali Pandhawa kudu nglakoni pelang. Ya udah enggak apa-apa. Ngeten lho. Lakoni mawon pelange sing menang sapa sing kalah sapa cuk nek wis rampung bakal ketok olacan nggo nganggo kalti sampe kok anu Janaka digowo ngadok Werkudara digowo ngadok menawa Pandhawa ora nduwe kekuatan bener ngendikane Kakang Mas Dulcacana pun to dewa niku arepa kaya ngono niku ya kekuatane ngedapi-dapi ha kok minjul dian dipameli nganggo Wulan Tumanggal harus dicekel nganggo coklo biuha apa mesti pun tak dewa mati belum tentu ica uga ngelus ngendikani Kakang Mas Dulcacana pelabu pun tak dewa melebu teng coklo biuha teng tengah-tengah ajeng dilanjak nganggo jempaling pelabu pun tak dewa mundi Pustaka Jamus Kelima Sada mongko Pustaka Jamus Kelima Sada niku nek pun dipundi pelabu pun tak dewa jagat niki gempa 8,8 skala Richter niku terjadilah yuparmi tsunami kok yuparmi ngoten niku men dipikir lho sak penake dhewe lah terus niki pripun ampun meneng wae mengke ndak sama malah cetruk malah nglekoso le mikil banget malah mumet cilae dir nun adi-adimu diperintahke separuh ngombyong laku ning Gardopati Wersaya separuh ngrakit gelaring baris toto-toto madhet ana ing Tegal Kuru Kasitra nggih ngestaken dawuh nggih mboten laku namung Estuwada Paman Hari Sengkuni Suwatama wonten timbalan ing adawu metu njaba nembang utung ora budaling wadya nun marmadal pasti nang tambeng pengestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Suwatama angsa nembakang piniji sang Suwatama sigra medal undang wadya bala mangku rumahap kang para wadya anambi dawuhira dan wonten kang samya kantun hamung nenggo bendhe bidal wis nyarampung
kenyo kamu merintro matyo polo Gustina tolan ka diti Setyo putyo sang swatama purune Matur dumateng paman menawi katiti priksa sarta kabijalaken sumanji-wanji bodol mboten badhe ngujiwani yen to kabeh padha miranti tumuli nembang utek ora pisan dandan pindho mlumpuk ping telu bodol nun marmat dalpasilan sing ati aja kaya bocah cilik budhale Murawadya Bala katinon saking Mandrawa sigra budhalumang panati Oh,
Kakang Gardopati piye? Kaya wis entuk palilaing Kanjeng Koko Prabu Duryudana nggone pun Kakang lawan Si Adi. Dina samangka wis bisa ngrangket Werkudara lawan Janaka nadyan mung mapan ana ing ngembel. Iya. Mula aku mengkare manut pangersaning Kakang Gardopati. Ayo gelak lakune prapteng lengkeng Gunung Sedrawuru. Ora usah dadak kakean gunung tanpa guna. Gandeng wis entuk palilah sing baku iso nyangking jraing Werkudara lan Janaka. Ayo Kakang Gardopati tak dherekake. Biar kataliko wau nalika semanten datan kacarito lambaing Sang Hyang Prasata Kurawa ing ngangombyong kelawan tindak ing Senopati Ngastina Prabu Gardopati Prabu Wersaya ing mengajab prapteng wonten lengkae ngarga Sidra Guru datan kacarito nedha mampah ana gandha kawusa ing mapan wonten ing pesanggrahan Glagah Tinunu. Pesanggrahan ing Glagah Tinunu. Sinten menika lenggah madaring pesanggrahan. Menika ta warnane garwa ing Madukara. Nggih Sang Jayawara Sri Kandhi. Ing nadyan wujud wanita parandene. Samangke wis tau tate madeg Senopati Ngrabasing, pandhita ing Talkanda Sang Mahamurti Wara Bisma. Risajga nedheng. Sawetawis ngaso madyaning pesanggrahan Dinadhep Satriya Garba Raden Hari Setyaki datang kantun Patih Udawa miwah datang kantun Sanghyo para panakawan nalika semanten giduh inggalih Sang Dewara Sri Kandhi kodeng krana menggalihaken ingkang garwa nggih Raden Janaka miwah ingkang Raka Satriya Jodipati dereng katingal kondur madyaning pesanggrahan. Jawata gungkang amurna lumi ugi keparengan maring pangarso maring kawula kang bisa Oh,
Setiaki wonten ing balaning dawuh Kakang Mbok wis dadi ngrayi pun Setiaki sawise satoto nggon ngadhep ngarsaning Mbak Ayumu aku padha arjo sak praptamu Dimas tansah pinaringaning kawidadan miring sambikara kebareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk tobat tobat tak tampa ora liwat pangestune Mbak Ayumu wae tampan ana kula widhinggo jimat paripin dayaning ing kasantosan Kakang Pati utawa Padha Harjo muningge Gusti Ayu pilujeng niring sami kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa tibus padha-padha Kakang Udawa prayoga nggon ngadhep ning pesanggran Glagah Tinulu pri sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu ing Madukara Kakang Semar Padha Harjo wilujeng niring sami kula Ndara Ayu bekti kula kunjuk iya iya Kakang Semar dak tampa pangestu tampan ana ya Kakang nggih kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan nala gareng prayogakno sampun boten kirang prayogi Ndara Ayu bekti kula kunjung nggih Den iya iya tak tampa pangestu tampan ana Petro prayogakno mun nggih milujeng niring sambikala sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu iya Petro Bagong prayogakno sampun boten kirang prayogi Gusti Ayu iya Bagong kowe ngopo Bagong kok uwat-uwet tanganmu iki enten wong keblasuk Gusti Ayu atau banget keblasuk piye nyuwun lagu atau banget iki dudu papane wayangan seneng-seneng Bagong nggih niki pun diamplopi lumayan nonton gangsal atus
Ya kono yen kowe arep menehi lagu kono aja nang kene. Mboten kula ajeng ten mriki mawon. Ora nganggo. Seneng-seneng kaya biasane ya, Gong. Lakone, Truk. Lakone Bratayuda. Iya. Ora nganggo limbuk cangkek, engko lagi nembang gubuk asmara cangkeke kepanah ndase. Iya. Malah modar. Suasana peperangan kok. Ayo, ya manjen tur dasare nek tradisine ya ngene iki, ya iso diparingi sithik ning goro-goro ning ora akeh. Aku biasanya malah ora nganggo goro-goro, ora nganggo limbukan, terus lakon sewengi. Ngono ya. Heeh. Dadi lakone ora pedhot dalan, rasane men ora ilang. Rasane rasa perange. Ayo, ya. Batu-batu pas ning ditakon sikil mawah, lek ngomong ngokat banget, Pak Gong. Meneng odise. Oh, nggih, nggih. Amboten ngomong sampean diyan. Kuwi anggere mrene dinae kelodangan sithik, le omong akeh banget. Ayo nyon ngapura. Heeh. Truk. Kuwi upama nduwe bojo kaya Ndara Sri Kandine kuwi lho. Wis ayu, gelem gelut. Aku malah emoh ngono. Malah ngrekoso. Ayo ana masalah. Batu-batu, Pak. Sopo kang Mas sapa sing marek labrake modar malah. Malah aku mbayangke terus mbayangke opone senenge ambangane nganggur. Ha iya ambangane pikirane aku ki nek ora ngono ki nganu e tom-tomen mripatku ki tom-tomen opo tom-tomen ledo kepruk-keprukan nang peperangan ha kowe ora ndelok kok anggrek godho kena nggon sirah cus prot wonge langsung mati. Kanu kena panah gondodo srek wonge mati. Wah aku nganu lho apa jeneng iki saruma apa ku lho sing tom-toman lho zarima ah trauma trauma mana tanggora tanggo mbayangke sing seneng-seneng ki terus aku ki mangan barang ora kolu lho Truk kok iso ora ana lawuhe tak kira nek perkara le trauma kuwi perkara ora ana lawuhe nek aku ya ora kolu Bagong dalem menengo dhisik nggih ngetokaken dawuh nggih nggo selingan mbane senapeng sepaneng Setyaki wonten timbalan Gido penggaliku bingung rasaku mun ku ngantu-antu marang kunturing Pangeran Arjuna nggone nalika semana ngembari marang Senopati Ngestina ya kuwi Prabu Warsaya kelawan kakang Mas Yodipati nggone madeg Senopati uga ayun-ayunan kelawan Prabu Gardopati nangil aku jebul ora padha ngandhake marang pitung kasih Kanjeng Gusti Prabu Ndarawati supaya aja nganti adoh-adoh kelawan Tegal Guru Kasetro lan aja nganti ninggal marang para prajurit negara Ngamarta nanging tinemune nganti dumugi tekan dina iki lah kok durung kondur marang pesanggrahan Matobat-tobat kuwatir ngrasaku yen pengen nganti mengko kura wengetone Senopati banjur sapa ing bakal dadi agul aguling prajurit saka para Pandhawa Setyaki nuwun sewu Kakang Mbok nadyaning teng rayipun Setyaki menika dipun ajengaken wonten ing pabaratan kula mboten badhe mingkuh bebasan sampun ngantos namung dumugi ing pejah nadyan dados deking pengamun namun lebur tumpur kuwandanipun ing rayi kula ikhlas kinarya bebanten tabuk tawuring kemenangan ing pepundhen kula para Pandhawa. Batu-batu, Mas. Aku percaya. Nang apa ya mung cukup sira Dimas garba ruji dhewe. Monggo wilanganing Senopati Kurawa kuwi pirang-pirang. Senopati Kurawa kuwi ingkang didaya Sekti Mahambara. Kuwi akeh wilangane. Yen ngomong Dimas Tyaki dhewe apa dene Kakang Udawa. Tan wurunga bakal ngendelong barisaning Pandhawa Dimas. Nyuwun sewu Gusti Ayu. Nadani ngabdi pun Udawa semanten ugi kula sampun prasetya mboten badhe kula mingkuh dhateng kewajiban menika kula ikhlasaken nyawa kula uncat saking raga kangge kemenanganing para Pandhawa supados jagat menika tentrem sirnaning angkara murka inggih menika para Kurawa Gusti Ayu atobat-atobat ngaturake panuwun Kakang Udawa di kasinggihan mekaten kejaba Setyaki lan Kakang Pati Udawa isih ana pangarep-arep sebab merapaku sing madeg Senopati ku ora mung para priyagung nanging klebu panakawan iku upama gelem masrake jiwa pati uripe marang para Pandhawa
ya bakal ditompo gandeng Pangeran Arjuna ya urung kondur marang Pesanggrahan. Nek kula wis tuwa ajeng napa? Upama kula mati kula ya ikhlas. Dene sing gelem do perang niku nggih anak-anak kula niki. Sing ngomong sapa semar kene ngomong ora. Anakku cilik-cilik kon perang. Kowe iki mbelanono ndaramu Pandhawa. Mbela ya mbela nek ora ya nganggo pikiran ora kon jurur anake disorohke kon perang. Petro kae sing gagah. Ata Tru? Ngopo? Iki nek Kurawa ngetoni Senopati, Ndara Janaka urung kondur, Ndara Werku Ndara urung kondur, kowe barang arep didapuk lho, Tru. Aku po? Heeh. Perang ki ora kudu maju perang, Reng. Lho. Perang ki kowe nek karo aku ning mburi gaweke unjukan para pejuang-pejuangku ya termasuk berjuang. Lah gaweane dhewe, gaweke unjukan para pejuang-pejuang kuwi, para satriya-satriya Senopati kuwi. Lah nek aku won perang aku iso apa wong aku kesektene ora duwe kok. Sing ampuh dhewe sing tangane iso murup abang iki iki lho, iki. Kuwi beda lakon, Tru. Biasane kowe nek pamer kae, tanganku murup abang. Tamake gunung iso jugruk. Ha kene sediakno. Tak tamanane rumangsane ra. Ora usah rasa, dhewe ya ning mburi wae mbantu njukoke pusaka. Njukoke apa ta apa ngono lho, ora kok apa-apa njur ponokawan kok kon perang. Batu-batu, nadyan ponokawan yo di entokke yen kok kepengin maju Senopati. Ha sae-sae, mengke sing gara-gara sapa? Ayo tak takon. Sing nembang Rambate rata ayo lho bendo sapa. Apa ming alasane kok ming perkara nembang. Weh, nek ora aku ora gayeng lho. Tenan nek ora aku ora iso lucu. Walah gayamu kok ora. Rumangsane aku ki maskot e. Namen tak nek ora ana gareng kowe ora masalah, ora ana semari ora masalah. Nek ora ana Bagong ditakokke, yakin. Apa iya? Weh, domong yo aku ki termasuk apa ya? Nek carane wong menungso biasa ki artis. Waduh. Aku ya wis sekelas karo Roy Marcus, Roy Martin. Ora ngerti. Ora ngerti jenenge artis kok Roy Marcus iso apa. Udune ya udu. Roy Martin. Nah iya. Nek tumrap kula saning nyaten mawon Gusti Ayu. Piye Petro? Nek cara kula gandeng penggalih panjenengan menika samar-samar kuwatir. Iya. Sameneika ngaten mawon. Sampun enak-enak kapenak lenggah wonten Pesanggrahan. Terus kudu dijogo kahanan Tegal Kurukasetra. Mbok menawa Kurawa ujug-ujug dadakan ngetoni Senopati utawa Kurawa gepuk perang wonten Tegal Kurukasetra. Lah, nek nganti ora ana sing tata-tata, nek ora ana siap sedia, wah saya ngrekoso melek panjenengan mboten tata-tata ngerti-ngerti Kurawa nyerang. Wah, niku malah saya bahaya. Lha to, Gong? Mbok menawa oh ngono. Heeh, aku penting ngono kuwi, kudu siap sumadiya. Ampun melenggan ngenten niki, perang kok ditinggal lenggan niku sing ajeng maju sapa? Ayo, Tru. Heeh. Kok aku maju kok kiper ya, Tru? Oh, siap, ora usah kuwatir. Wis ngono wae. Pokoke disiapke, dititip priksa kahanan Tegal Kurukasetra. Mbok menawa rombongan Kurawa sing ajeng nggunakake kalodhangan kudu disingkirake. Ndara Gusti Ayu Wara. Sapa iki, Tru? Walah, kowe iki senengane medhot. Suasana niku wis tegang, wis kenceng. Lah kowe iki terus le omong lali, ayo terus medhun meneh, drop meneh. Heeh. Sapa, Tru? Ndara sapa? Sri Kandi. Hah? Sri Kandi. Sri Tanjung, Sri Kandi. Kuwi headset iki copot sik headset iki. Ki, perang kok nganggo HP ngurokke lagu ya apa? Saiki lagi Banyulang itu. Ayo copot sik. Copot-copot sik. Wah, nganti muni iki. Kuwi mlebokke jero banget, Bang. Ah, aku nek ora jero ora mantep ya aku. Ngandel ora. Bagong iki ora ngerti suasana. Maksudnya iki lho, Pak. Ning iki kepikirane elek kabeh iki. Iki lho maksudnya ning lebok kene bolongan kuping iki nek ora jero iki ora krungu. Ha dicopot yo nganti muni. Mangsane ora. Tulung kuwi sing wong penonton pikirane elek-elek kon mulih wae, Pak. Penonton kok kon mulih iki piye. Aku kira ndek niat
niatku ki ora sing elek malah do wae. Pun ngoten mawon kudu ditata, disiapke prajurite Ndarawara Sri Kandi. Panadya Yutama ngambar arum Sang Kusuma. Ong gemerang-gemerang yen ngandika ong Setyaki wonten timbalan omong dadaroke para kawan tak kira bener Dimas aja enak-enak lungo ning pesanggrahan glagati luru gage ketapno para wadya polo kabeh saka ing pesanggrahan supaya samapta ing gati sawega ing dhewe mbok menawa ana trubusaning satra ingkang marojo saka selo-selaning garu upayane aja mbalen jani Dimas lho iki ngestaken dawuh bareng bidal dinten samangke sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Hati-hati. Iki ana barisan nyaketi Tegal Guru Kasetra. Iki ana barisan, barisan sapa? Iki barisan ing Pandhawa. Saka pesanggrahan Glagah Tinulu nampa ngemban dawuh timbaran ing Gusti Ayu Wara Sri Kandi kinen tata-tata mbok menawa Kurawa ngetoni Senopati. Ora lidhok ujaring wong adablok. Iki ana barisan, barisan ing para Sata Kurawa, iki genderane gendera Kurawa. Aja ngawur. Iki ora niat bakal mapan ing Tegal Guru Kasetra. Iki arep ngombyong Senopati Prabu Gardapati lan Wersaya. Ha iso ora iso.
barisan liwat Kurusetra tetep tak anggap kuwi barisan ning Kurawa. Wah, jan iki kok malah salin perkara, ora perkara salin perkara iki perkarane wong perang ora san dadak solan salin. Butuhe Kurawa neng kene tak anggap kuwi wis ngetoni Sinopati. Eh aja ngawur, aja sik iki dirembug sik. Kene-kene aku sing tuwa tak rembug kuwi tak kandhani yo. Iki barisane ora barisan perang ning ngombyong Sinopati. Ya kuwi Prabu Gardapati lan Prabu Wersaya. Lah kok dadak liwat Tegal Kurusetra? Lah dalane pingkene kok. Nek kowe liwat Tegal Kurusetra tak anggap kowe wis maju perang. Wae, iki ora arep maju perang. Gilo sawangan tombake sira dibungkus. Iki tombake wis ana sarunge dhewe-dhewe iki ora jenenge ora samate ganti sawi geng diri. Pokoke dawing Gusti Ayu Wara Srikandhi sapa sing neng Tegal Kurusetra dianggap kowe mungsuh. Arep nganggo pawadan apa wae kudu di un singkirake lan diundurake. Wela malah perkara iki malah perkara beda. Ae ora perkara beda. Iki nggone wong perang. Iki nggone wong perang dudu nggone wong go liwat barisan pawe gundule atos. Iki anggepmu tok nggo apa iki? Gene iki ngene lho tak kandhani tak kandhani. Iki kandhani apa e kanca gepok perang gepoke. Grundeng krum yang grundeng. Ya apa sing mak grundeng iki tambur. Tambure ucul taline kesabet pedang. Walah lah mah ngrekoso kabeh iki. Wah jan mundur-mundur to mundur. Yo ati-ati golek-golek kon. Prajurit Ngamarta ngawur, prajurit Pandhawa ngawur. Ora arep ngetoni Sinopati kok diampiak sak pinahe dhewe. Waduh cilaka iki. Waduh aku ora tau samapta ing gati sawi gaeng dira aku ora nganggo krewaja. Waduh dadaku kesabet pedang iki. Piye kahanane? Wah jero saja iki. Cemplungi wae gundulmu atos. Jero kok dicemplungi. Aduh. Aduh mati aku. Aduh mati aku. Aduh. Aduh mati aku. Iki kok kaya suarane Rumah Irama. Aduh mati aku. Terlalu aduh. Kenapa kowe? Wah, cengelku kesabet pedang aduh. Tambani. Waduh. Aduh. Aduh lara tenane aduh. Kupingku ilang, Jong. Iki. Tambani. Aduh. Waduh. Piye kowe? Aduh iki kecocok tumbak. Lempengku suwek kecocok tumbak. Aming lempeng suweke kok nangis. Lempeng. Ku tak kira nek lempeng. Iki lho delokno golek tambani. Sapa sing tatu meneh? Sapa sing tatu goleki? Sing tatu goleki. Aduh. Nang apa rekku ilang. Oh nek kecekel tak nggo buka ro. Aduh. Nang apa we? Ndasku ilang. Ndas ilang kok iso omong. Ndas sing cilik. Kesabet pedang aduh iki dadi piye bentuke iki? Dadi lambe. Apa disambung kentos opo piye men ketok wong. Wah konco cilaka iki. Cilaka mundur wae. Lapor karo penggedene nek barisan Kurawa sing ngombyong Prabu Gardapati dirusak barisan Pandhawa. Mundur.
dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya nanggono magawe gelari rawang wang ong swatama dasar para nyata Setyaki ya ora memper pakartu ning prajurit saka Pandhawa ing atase prajurit ora ngetoni perang mung liwat ana ing tegal Kurukasetra wae diopyak diampyak sak penake dhewe wekasan akeh prajurit saka Ngestina ingkang padha tatu arang ranjang rasah kokan gunung tanpa gunung. Kene papane wong perang. Sapa sing ketok dianggep mungsuh babo babarawa. Cetha kowe ingkang perintah karo prajurit mau dasar pranyata tak silak ana tanpa gunung. Gong eh Swatama gong. Ana dene. Heeh. Mati apa ya? Ayo mbuh. Pengen weruh Swatama mati. Napa to sapa-sapa artok weruh iso mati iki. Aku mung pengen weruh critane kok ora ngerti, kudrate dhewe-dhewe kok. Ayun-ayunan Rondoro Sencaki wis tantang-tantangan kaya aja omong wae gek perang. Apa ya diomong wae engko gek ra sida perang. Iki edan ora Petro kae nggih. Ndara Satama ya. Bagong kae. Nggih. Ngersake andong napa ndasmu kowe. Kusenane. Oh, wani ora. Wani wae ana Ndara Sencaki kok. Nek dhek arep nganu aku mesti karo Ndara Sencaki diajar kita, Den. Yo. Ah. Dubrak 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 dubrak. Malah ngece karo. Keparatmu anggar ana kalodangan Bagong lak candha tak kepruki watu sirahe. Oh, kapokmu kapan kowe arep dikepruki watu sirahe. Piye ngene kowe? Muni pe kowe? Arep ngepruki watu aku. Gong ora gawe mangkel. Rasane dadak kowe ngancam ponokawanku. Ayo Sencaki sirna lo, ora gelem minggat menehi dalan Wadyabala Kurawa jeta kandhasa. Kowe sing bakal tak pateni mara jajalan Swatama. Thank you.
Ruki ora neng gon gaman. Aku mawar nyaut gaman lho kok ora sengaja sing tak saut kok malah kowe. Andasmu tak duru, sirahe Durmagati. Gong. Gong. Lemane. Gong. Wong biasane ra apa-apa kok kowe. Eh. Marmo perang ditegogrok akeh banget. Gong. Karto Marmo perang ditegogrok akeh banget iki lho. Mel duwe ora le. Sik, kowe iku ora komanan lho. Gong. Gong. Aku ora sengaja le. Ora ngerti nek nek lakon iki kowe metu mati kan. Iku ora sengaja le. Aku ora sengaja kok. Aku mule turu nang cedhak godho. Udur tak saut kleru kowe sing tak saut. Ana apae, Tru? Bagong mati rek. Eh? Bagong mati. Mati kena apa? Turu nang gon gaman. Aku perang karo Durmagati, aku are nyaut godho. Kleru nyaut Bagong, sirahe Bagong tak duro sirahe Durmagati. Masa atos sirahe Durmagati? Jare sak ngerti ku Bagong ki ora mung sirahe sing atos, suarane wae atos. Lha jane mati ngene kok. Ya wis. Ya wis. Ya mengkari bejo kowe karo apa bejo aku? Kok bejo kowe apa bejo aku? Bejone Bagong ana ayo. Ayo ngabari secepatnya. Golek layang kematian. Terus bojone Bagong statusnya ronda kampung. Iya ya. Wis ora usah digetuni. Nang perang kianane mukti po mati kok. Awak dhewe nang peperangan Bratayuda ki ya ming pasrah bongkokan. Sing mati sapa dhisik? Dilalah kok Bagong sing mati dhisik. Oh oi. Tapi lha aku wong kowe. Nek jane aku lagi ngesir iki suwe to nek jane lho. Nah aku wis ra pati srek e.
Senapoke rada lemu ae ra pati osrek. Ya wis nek ora pati osrek ya aku wae. Wis asli lho iki nek engko kecekel aku kowe ora ngganggu lho, ora. Yakin. Wis aku tak bali sik dilo. Tak apa ya ngabari bojone Bagong nek Bagong mati. Aku andane Bagong wis meneh kene campur kancane ra mbo. Kurus e tro batange akeh banget kok. Rasa dikubur ben. Pangan gagak, pangan singo, pangan macan. Iya, malah Ratno tilase ya terus. Iya. Ngerti aku sifat desa. Canda kowe. Mula kok HP-ne bojoku ana jenenge Yanto. Sebenarnya asline garing genah meng di samudana ro jenenge iya iya Yanto 1 2 wis ra masalah aku santai kok wong. Ini asli ro sampe melu-melu ae ora dhewe iki wong iki penak kok. Nanti anak omamu lho ngopo disik disik wah berarti cake yo seneng rubuh joku kan terlalu menyang disik gong hei sini sini piye damai damai wis damai asli ra sido jalan ora mulai jalan bareng karena aku ngerti kok aku wis paham kok. Saat durunge dadi bojo kan pian yangmu ta. Ya ya nyun ngapura ya kok ora apa-apa masalah lu. Ini dilalekke aku ya meng aku kaget kok anakku sing barep kok rumane padha petro. Aku yang gumun anakku sing garep kok matane padha kowe. Aku ra jalan terus Semar Ciloko iki. Ala simbok ereng kowe njur areng ngawur wae. Nekat. Njur jalan terus Semar ora areng, mbok ora kaya ngono iki. Eh, terus Sencaki ndoro Udawa sing ngamuk kaya ayo dibantu ya, Tru ya. Yes, rebut balung tanpa isi rebutan kemiri kopong. Wong nyatane ming arep liwat Tegal Kuru Kasih to lha kok dicegat barisan saka Glagah Tinul. Dipandhegani karo Sencaki karo Dawahe Kurawa nekuk penjalin golek dalan nyangkal kutung. Yeah.
Ketinunun katani rovirang tumandang setianiku karwani ro omong setianiku karwani ro karwani ro om Dimas wonten dawuh kakang bu. Batuman nganti temu kok dina iki lah kok durung ngaton Senopati Negara Ngastina kanthi kaya ngono iso tak westani yen to Senopati ya kuwi Prabu Gardapati lan Mersaya durung tekaning mati mriki lajeng bareng Paduka perkara iki ora tak anggap enteng mulo kengsong kuwi sira Yayi tunggu ana ing sanggran Glagah Tinulu dene aku mbayu bakal sowan ana ing randu watangan ngaturake perkara kanan kurus kasetra marang panjenengan Kanjeng Yang Mas Sopati apa dene Koko Prabu Ndarawati mriki mulai tulung ngaten namung sembah kula ing ngiring jengkar Paduka kakang Mbok Woro Srikandi Petra nuwun derekno aku prapta nang pesanggrahan randu watangan monggo kula dherekaken yo kanca nderek Gondoro Woro Srikandi yo yo sowan Kanjeng Yang Sopati apa dene Koko Prabu Sri Bathara Kresna nggih ngestaken dawuh monggo Gusti kula dhaken. Iya Petra Setyaki tumbunan Glagah Tinulu. Lho niki ngestaken dawuh Paduka Kakang Mbok Woro Sri Kandi. Uso lampahing diayu Para Sri Kandi kadhiraken sanggan rebat pula kawan catur ing ngarsa kondur wonten ing pesanggrahan randu watangan sung wininga kelawan sang Sri Baginda Maharaja Prabu Matswapati Niwanata ing Ndarawati sang Prabu Sri Bathara Kresna genya lumampah datan kacaryosaken menawa gandheka capa tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate ing mapan wonten ing lengkeng arga setra puru nenggé dyan Werkudara miwadyan Arjuna ingkang kepaluh madyane ngembel datan saged mubah datan saged musik amung kendelan kemawon parandening mangke eling-eling jiwaning satriya among risang Bratasena ingkang tansah nguwuh-uwuh anantang dhateng Senopati Kurawa nenggih Sang Gardapati wah Sang Mersaya. Yeah.
kon priyatan waspaga mice tanpa karya sangkang rinemekan Gusti gelung rino sak sekarnya Kang Mas, iwo dene badan kula sampun boten saged nglawat kanthi nenggo saya dangu ingeng rayi badhe kerem wonten ing samudra mbel menika tumuli sak mangke kula sampun ikhlas lahir batin kula Kakang Mas. Wah, aja gembeng, aja cengeng, jiwaning satriya aja pati-pati pasrah. Yen to durung mudidaya jlamprong iki durung mangsane kowe karo aku kudu tekaning mati. Nyatane sampun mboten nggadahi kekiyatan kados mekaten Kakang Mas. Kula namung pasrah dhateng pepesthaning kodrat. Wah, Gardopati Warsaya, kowe menyang endi? Ayo, nadyan aku wis kecemplung ana ing ngembel, wis ora iso obah. Nanging gage caket ana ayunan panjen go satriya. Aku unggahno saka segara mbel tanding yudha karo aku tangkep jojo kantaran bau. Nggih. Kakang Mas gumana musik wonten manahipun ingkang raying Madukara. Nalika kula lan Kakang Mas nampi dawuhipun Koko Prabu Ndorowati mboten kenging pisah kalian para wadya bala tuwin boten kenging tebih-tebih saking Tegal Kurusetra. Ewadene jebul pinanggihipun menika ingkang badhe kelampah kula lan Kakang Mas nerak dhateng laripun Koko Prabu Ndorowati. Samangke sampun tebih purukipun saking Tegal Kurukasetra boten ngertos sangkan paraning bilai menawi lajeng dipun krenah kanthi cara mekaten dipun apus krama dening pun Gardopati miwah Warsaya. Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi nyuwun pangapunten Koko Prabu. Sadèrèngipun pejah mbok menawi Koko Prabu mireng aturipun ingkang rayi kula sampun wantun nerak dhateng walaripun Koko Prabu. Kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Permoro remanguswa menyang ambrengeng katikarunaning kasose ngong yen aning marga memalat kung ngong praptaning Prabu Gardopati wa Prabu Warsaya jingkrak-jingkrak krono bingah nyumur pisang waraku dorowos prapteng telang ngembel. Oh!
putro sesumbar lindo bumi kunjing kumelu dukundur gatup omong lumembak penyukang kumambang omong. Yayi Wersoyo Kakang Gardopati bi sawangen nadyan kondange dadi singa singaning pabaratan sapa sing ora lirip karo Werkudara yen to wis mundi gada rujak polo persasat Kurusetra kaya dene tetekan Sang Hyang Yama diwati dewaning pepati ning saiki sawangen sawangen katon pucet pasuryane ora duwe kekuatan mung wis mapan sak dodo embel ingkeng narungku kelawan si Werkudara padri si Janaka malah Janaka mung kari sithik wae wis klelep jroning embel diloneh kowe tekaning pati diloneh kowe tekaning pati wis ora ana ngumandanging satriya aja dipati sing dadi dewaning pepati dewaning Antaka ana ing jroning perang Bratayuda Jaya Binangun la dalah. Kowe ora krasa, kowe ora krasa yen to kowe tak dohke saka Kurusetra. Kowe tak apus krama wekasan kowe mlebu ning segara mbel. Kowe kepaluh, kowe ora iso obah, kowe ora iso nglawat. Werkudara, ora usah kokean cangkem. Ayo yen pancen wani aku walana saka segara mbel iki. Kowe tanding yudha karo aku ndi dodo nyododo. Ayo gage. Aja kaya ngene, aja nganggo apus krama. Kowe wong cire, gethe, wedi, mati. Kowe miris satemah maras bakal nyumurupi muncrating marus. Kowe senopati gembeng, kowe senopati cingeng. Kowe dudu senopati, kowe wong wadon pepinjungan. Sak karepmu nggonmu gambleh. Ayo Janaka kowe kok ngomong. Aja mung meneng wae. Kowe ya ora ngerti kowe tak apus krama kowe mlebu ning embel. Kowe wong loro mung kari ngenteni wayaning wong sakala. Kowe bakal tak pateni. Mongko wis entuk ide paling lain Kanjeng Prabu Duryudana. Sing kudu nikludel gulumu dudu kok nata Ngastina nang wis dipasrahke marang Prabu Gardopati lan adikku Yayi Wersoyo. Yen perlu kowe malah luwe prayoga. Aja mung mbok jenges adikku Ayu Gage. Tugelen gulune Werkudara, tugelen gulune Janaka. Luweh moncer, luweh seneng atiku tinimbang aku mbok irang-irang, aku mbok wirang-wirang ning jenenge ngembel. Gage paten ana Werkudara, gage paten ana Janaka. Gage paten ana Werkudara, gage paten ana Janaka. Sisan gawe. Wah, kowe iso mateni Werkudara kondang ngumandang jenenge Gardopati karo Wersoyo. Sikra pala kang tumingal prang campur samya medali lir radet wileting kota ong kucap kacang tunan kesemantun gempung penggaling Sang Prabu Gardopati wa Sang Wersoyo sikra kata nalika semanten ngasto bedomo wujuding pedang kekali hiro Arswa nikel jangkaring Sang Werkudara miwah Sang Arjuna parandering mangke saya nyaket papaning Sang Werkudara ingkang kepaluk madani ngembel datan graito kumrem biah rikmaning nalindro kekali sinaut dening Sang Werkudara linarak wani dan blesekake wonten ing ngembel pedah sinopati kekali Sang Gardopati miwah Sang Wersoyo. Mati dereng aku Werkudara.
Kadal Sinopati kali Sang Prabu Gardotpati wa Sang Wersaya. Nalika semanten sigra tanggap Sang Werkudara. Kuwanda kekalih kinarya pancatan sigra medal saking telenging ngembel Sang Bratasena wau. Sehono bali marmaning Gusti sing nulungi kowe karo aku Gardopati Wersaya iso tak candhak rambut tak bleseke nang gembel kuandane tak ku pancatan aku iso munggah telenge gembel Kakang Mas mboten nginten babar pisan pangraos kula sampun mboten mapan wonten ing Janaluka nanging sampun mapan wonten ing alam Mantara Sumadiyo sowan ngersaning Wang Mahanasa kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng gesang. Ewadene saged luar saking telenge ngembel Kakang Mas. Wah, Gusti isih maringi mayuni karo awake dhewe. Meninggih kasinggihan mekaten. Jamrong wonten dawuh. Kaya dene wong mlaku sing wis kebacut adoh lakune. Gone mapan ana ing telenging segara mbel napasku kaya wis mentek kepareng paduka apa ora luwe prayoga sawetara ngaso dhisik ana ing gunung Setra Puru sadurunge bali ana ing Tegal Kuru Kasetra suwawi Kakang Mas kula dherekaken wah yo jlapro pengangin sumyak suara ningka rengyan samurono wamur kulawan riris lumrang kandaning po Puspita Om Karenggan Putiani Thank you.
dalon toto trapsilan niro ngacoma kenastani lo kale astani ro kale pisan yang ngandi koma gawe opro onto yang ngandi koma gawe opro onto om om Pamadario punten dawuh nggih dari ngantos purun agen pula nabi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing awungga inggih mriku kadidene sowanipun mboten mangling nalindra ing traju tresna Prabu Setijo Bomo Narakasura kasinggihan menika ingkang putra piyambak Angger Setijo Bomo Narakasura nggir mugi katimbalana menapa wigatosipun dene sowan wonten negari Ngastina nggih anak Prabu Bamban Basa Jenar kasekecak anggen dipelenggah kawula nok-nok men ngestaken dawuh ana hanung anindita bocah mursid isa mikul der mendhem jero karo wong tuwa Setijo padha rejo sapratamu sowan ngersaning pamanmu Ngastina nggih cah bagus nuli yamet pasang kalimantabi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang paman kebareng lu ngaturakan sembah pangabekti ku lu kunjuk sanda wodo paduka paman Prabu Ngastina wis tak tumpo ora liwat pangestu ning pamanmu tampan ono lu pun dinggo jimat paripe dayana ana ing kasantosan paman Prabu wayah mas Setijo katuran karaharjan rawuhipun nggir yang patih pinanting suka basuki sowan kula kebareng lu ngaturakan sembah pangabekti ku lu kunjuk yang patih iya ku lu tampi dawah sami-sami nggir anak Mas Tijo katuran karaharjan wayah mas eyang penembahan durno wilujeng suman kulo bekti kulo katur yang oh tak tompo putuku cah bagus ora liat prayoga nunggur mengadem dengar saning pamanmu yang Ngastina yoger sampun boten kirang prayogi eyang penembahan sukolimo Setijo podo rarjo saprap kamu paman ngawongga wilujeng bekti kulo kunjuk paman iya iya tak tompo pengistuku tampan nono yongger kulo pun digo jimat dayana ning kasantosan Setijo ana wigati apa dene kowe suwat monggo tanpa tinimbalan apa pancen saka karmu dhewe apa pancen diutus dening wong tuamu lan apa pancen ana wigati liyane mulo diage matur marang pamanmu Ngastina nggir Setijo Bomo Narakasura wale-wale menapa paman sowan kula menika mboten saking pikajenganipun sinten-sinten tuwin kula mboten dipun duta dening tiyang sepuh kula. Namung sowan kula menika mligi pikajenganipun ingkang putra piyambak pun Setijo Bomo Narakasura. Ana wigati apa dene sowan ana pamanmu Ngastina janur gunung kadingaren. Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa sowan kula ngersanipun paduka Kanjeng Paman menika estunipun badhe nyuwun priksa. Kowe bakal takon babagan apa? Menapa inggih lakar kaleresan paduka Paman Ngastina ugi nampi nawala sedahan. Saking pundhen kula paman kula Pandhawa bilih kalanggan sak mangke kadang kula pun Nyai Gatotkaca badhe kajemenengaken nalindra negaring Pringgondani. Nuwun sewu, paman. Pawarto menika kala wau jumbo kalian ingkang sampun kula tampi menapa namung pawarto ingkang kandhek wonten ing pekabaran ya pancen kepara nyata pamanmu entuk nawala
saka pamanmu ing Jodipati. Yen to dina samengko bakal jumenengake si Gatotkaca ana negara ing Pringgondani. Ateges pekabaran ing sampun kula tampi menika nyata. Ya panjen kepara nyata. Lah menawi sak mangke sampun kepara nyata, kula badhe nyuwun mriksa. Miturut paman ing Ngastina, miturut paman Prabu Duryudana, paman Werkudara inggihipun jumenengaken Gatotkaca wonten garing Pringgondani menika, nuwun sewu. Kula namung badhe nyuwun mriksa sarta anjumbuhaken dhateng manah kula. Menapa cocok menapa mboten? Sing dadi karmu kepiye? Miturut paman Prabu Ngastina menapa sampun trep, tuwin sampun pantes. Gatotkaca lenggah dampar negari Pringgondani, awit nuwun sewu. Menawi dipun titip riksa, miturut kabar ingkang sampun kula tampi, Gatotkaca menika lajer medal saking inggih menika Bibi Arimbi. Monggo Bibi Arimbi menika putranipun Prabu Trembuka ing mijil pawestri. Ateges Gatotkaca menika mboten gadhahi hak tumraping negari Pringgondani, nanging sabab menapa Gatotkaca dipun jumenengaken Alindra dening paman Werkudara wonten negari Pringgondani. Nuwun sewu. Menika namung pitanganipun ingkang putra ing Traju Trisna lho paman. Menawi pitangan kula kapenggalih lepat, kula sumanggaaken. Nanging menawi penggalih panjenengan jumbuh kalian manahipun ingkang putra ing Traju Trisna, ateges dinten sak mangke Kanjeng Paman Jodipati menika nerak pacak nerajang perbatang. Setijo, wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur mau panjen kepara nyata? Nanging sak temene apa yang katindakake dening pamanmu ing Jodipati mau tumrap pamanmu ing Ngastina wis bener leresipun bener mergo wis sawetara wektu negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar tegese mesake sagung para kawula dasih nggone wis padha kelangan pengayoman mula Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani tumrap pamanmu wis bener ya ming peta pitungane pamanmu rada gesek karo atimu. Pitanganipun paman Prabu Ngastina kados pundi? Gatotkaca kuwi bayi wingi sore tumrap pamanmu Ngastina. Mongko wong mangreh praja kuwi siji kudu duwe kepinteran, angka loro kudu duwe kasantosan apa dene kasekten, angka telu kudu duwe ati ingkang sabar lan ikhlas. Mongko Gatotkaca kuwi wodo tumaruna kladuk wani kurang keduga. Apa ya Gatotkaca iso mangreh sagung kawula dasih negara ing Pringgondani? Mbok menawa saka pitunganing pamanmu Ngastina nadyan mengko sembodo pamanmu Jodipati nglenggahake Gatotkaca dadi ratu, nanging ora suwe bakal tumpangsuh nggone bakal ngasta bawat pemerintah negara ing Pringgondani. Setijo, lah menika ingkang kula kajengake kanthi menika namung imanipun kula menika nggadahi kekiatan menapa lan kula menika nggadahi kasantosan menapa. Upamiya kula menika mangke badhe ngamuk utawi kula menika mboten nyarujuki lenggahipun Gatotkaca, menika mangke malah embanipun kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Langkung-langkung menawi kula mangke dipun panggih dening Kanjeng Rama ing Durawati, sampun telas kegiatan kula mboten gadahi menapa lan kula mboten saged tumindak menapa-menapa. Monggo nyatanipun niat kula menika namung badhe ngleresaken tuwin nglempengaken barang ingkang bengkong, ngleresaken tumindak ingkang mboten leres. Tuwin kula kepengin ngemutaken dhateng paman Jodipati, paman Prabu Ngastina. Ing Durnaina panalingan lan majaring ratri. Ong. Linenggak jangganira kabisanan. Sik nggar putuku Setija. Wonten timbalan ya. Apa kang dadi aturan warasane anak Prabu Duryudana mau pancen kabeh bener. Ya ming tembungmu ingkang seklima ingkang pungkasan iki mau ndadekake kaget atine Begawan Durna, ya mbahmu ing saka lima. Lirikun paduka kan paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Lho, ngene nggih. Nek pancen kowe duwe dasar ingkang bener, nek pancen kowe duwe dasar ingkang gumathok, apa iki wis mbok atur satemene Gatotkaca ora duwe menang tumrap negara ing Pringgondani? Kuwi kabeh mau kinarya dasar nggonmu wani ngogak-ogak katentremaning Gatotkaca, nggonmu wani ngogak-ogak lawan jumenengane si Gatotkaca. Aja wedi, Gen, aja wedi. Nek dasarmu bener ya dilakoni, nek dasarmu luput ya aja mbok lakoni.
Iya. Niat kula panci mekaten. Lan estunipun anggen kula sowan nyuwun Kanjeng Pamrang Prabu Ngastina menika, estunipun kula namung badhe nyuwun timbul daya kekuatan. Lho, bab perkara kekuatan kuwi Ngastina bakal sabiyantu. Ngastina bakal sabiyantu, aja kuwatir. Ya mong iki mau jantane lagi bingung golek srana piye supaya Garkaca kuwi aja nganti kelakon dadi ratu nang pringgotani lha kok jebul. Iki sing dijenengke Dewa Ngijabaya apa sing dadi penjaluke wong-wong Ngastina utawa Priyagung Ngastina. Enyang sekawit padha bingung. Golek srana supaya Garkaca aja dadi ratu nang pringgotani lha kok jebul. Sira putu Prabu Trajutresna sowan ngaturake apa kang dadi wigatine. Ah, padha karo tumben tok tutup. Inggih, Eyang. Heeh. Nampung kula menika ajrih. Lho, wedi karo sapa? Ajrih kalian Kanjeng Rama. Amargi Pandhawa menika tansah sinandingan kelawan Nata Ndarawati. Monggo Nata Ndarawati menika tiyang sepuh kula piyambak. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten prayogi menawi dipun panggihi Kanjeng Rama. Lah, menika ingkang kula ajrih. Ateges kula sampun boten gadhah kekuatan rempuk-rempuk kekuatan kula menawi pinanggih Kanjeng Rama. Kresna ta? Iya. Stija, wonten dawuh. Kowe tak kandhani ya, sejatine kowe tak kandhani. Ning kowe aja runtik atimu lho, kowe tak kandhani. Sejatine tak kandhani, wong sing licik dhewe sak donya. Wong sing jahat dhewe sak donya iki jantane wong padha ngerti nek wong sing licik, wong sing urik iki mung sengkuni karo Durna. Ning kowe keliru. Kowe keliru, Stija. Lho. Kelentunipun kados pundi? Ning aja lara atimu lho. Wong sing licik jek sak donya iki ora kok sengkuni karo Durna, ning Kresna. Lho. Kanjeng Rama. Lho, dak mongi kok. Kowe tak kandhani ya, anane Kurawa ora sambung karo Pandhawa kuwi. Janjane ora pakartine Durna karo sengkuni, ning pakartine Nata Ndarawati. Dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Kresna ingkang tansah misah-misahke Kurawa karo Pandhawa. Kresna sing tansah bentik-bentike Kurawa karo Pandhawa. Kuwi ketok sapa wae mesti padha ngakoni perkara kuwi. Terus saiki aku tak takon karo kowe, sing tak wedeni karo Kresna kuwi apa? Bapakmu kuwi sing tak wedeni apa aku tak takon. Bapakmu kuwi ya mung wong kondang ngono wae, kondang titis Sang Hyang Bathara Wisnu mbuh nyata mbuh ora, kabeh urung iso mbuktekke apa kae titis Wisnu apa dudu. Mergo durung ana sing ngerti Wisnu iki kaya ngapa. Kejaba Wisnu anake Gita Wates. Kuwi ketok banget. Inggih. Nenek Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi durung ketok. Ngono. Tur bapakmu kok tak wedeni kuwi sing tak wedeni nggon apa aku tak takon. Bapakmu ki wong jireh, bapakmu ki wong ora wani perang. Apa kowe tau ngerti? Kresna wani perang. Apa kowe tau weruh bapakmu jaman enom biyen jenenge Narayana tau perang. Kae ki wong licik, kae ki wong jahat. Jaman enom-enomane biyen dadi tukang rampok, tukang begal, tukang maling, tukang ngesu ana Widara Kandhang. Kuwi kondange bapakmu. Torto ora wani perang. Saora-orane sing dijokke mung Udawa, apa dene Setyaki, apa dene aling-aling marang para Pandhawa. Mula katone digdaya sekti kalintang jayaning perang ning jane bapakmu kae iki wong jireng getih wedi mati. Wong ora wani adu arep sing dijokke mung para Pandhawa. Saiki kowe kelingan apa ora? Aku tak takon karo kowe dadi anak ki rumangsa dikiwake apa ora? Aku tak takon. Kowe rumangsa dikiwake apa ora dadi anak? Kowe iki padha karo dikuwalonke Setija, kowe iki dikuwalonke. Bapakmu ki mendem kewajiban ning lali karo kulawarga. Bapakmu ki gone netepi kewajiban srempeng ning lali karo kulawarga. Apa kowe tau ditiliki bapakmu ning Trajutresna? Tau. Apa kowe tau ditiliki bapakmu? Bapakmu ki malah sajake durung tau ana ning Trajutresna, teko ning negaramu. Ning nek kon ning Amarta, esuk utuh-utuh wis tekan Amarta. Engko sore mulih. Mengados tok bali ning Amarta meneh. Kuwi Kresna kaya ngono kuwi. Bojone telu ya ora tau digagas. Apa meneh kok bojone telu sing negara Ndarawati? Mbokmu Dewi Pertiwi. Hah? Tau digatekke ora tok? Mbokmu Dewi Pertiwi iki mesti gatekke ping para wiyaga. Lho. Kok saged ngaten? Lah mereka nek goyon-goyon Ibu Pertiwi paring bukulan santang kang murah kapi ewawe ngoten iki kaya isa-isane romangsaku kok omongan serius kok jermak blindring ana kelingan ora we sapa sing gateke mbokmu sapa ora ana mbokmu diwenehi kaya lahir batin ya ora
kowe meng didadekke ratu tok ning Traju Tresna mergo nggo nyirepmu bal babaning kanepsonmu, nggo nyirep marang kamurkanmu, nggo nyirep yen to kowe iki ora trimo karo bapakmu. Terus kowe diwenehi negara, ditraju negara mau sak bobot sak traju karo negara Dwarawati, terus kowe dadekke ratu. Wis, ora tau ditiliki, ora tau dikaruhke, malah kowe sing ngaruhke, malah kowe sing niliki. Mergo bapakmu ki mendem karo kamekane para Pandhawa. Neng nek Pandhawa ana apa-apa mesti dibantu. Ora kok Pandhawa, anak-anake Pandhawa wis to. Kowe iki kaya dikiwake karo bapakmu. Gatotkaca Siningkepan dikemuli karo bapakmu. Antarja Abimanyu Antasena. Kabeh bodi tresnani karo bapakmu. Neng bapakmu sithik wae ora duwe rasa tresna karo anake dhewe. Kaya ngono kok diwedeni iki, nek cara aku ora pantes urip wong tuwa kaya ngono kuwi Stija. Durna kok dadi sampean kok malah paring pengendikan kados mekaten. Loh, jumbo kalian atur kula sekawit to, Dik. Sing jeneng ana tetembungan kena iwake ning aja budhek banyune. Loh, menika. Nggih. Kena sasarane ning aja nganti ngobak-obak banyune. Banyune bening ning iwake kena. Menika angel. Kanthi sarana Stija menika menawi mboten dipun ginakaken. Stija menika arepa wong sing pun dadi ratu tur muda tumaruna ning nyuwun sewu menika putra Ndarawati sing cubluk cingkrang ing nalar tuna ing budi menika ratu Traju Tresna mula gampang dibentrik-bentrikke. Ngoten nggih. Kula kali sampeyan ora sang dadak melu ketayelan tekan mriku-mriku lenggah enten ploso jenar lenggah teng Suka Lima kalih ngopi. Nggih. Kantun ngenteni kabar Gatotkaca bubrar nganipun dados nalindra wonten garing pringgodani. Lho, napa mboten pinter? Nggih, nggih. Wah, jan. Kula niku kaget sampeyan lenggah teng arep mau ngungkurke anak Prabu. Lha, Kakang Durna iki arep ngopo? Jebul sampeyan duwe karti sampe ka sing kaya ngoten. Lho, nek mboten nonton kula mesti sampeyan remuk wingi-wingi. Waduh. Durna niku janjane nek kon apik ya apik, nek kon ala ya ala. Oh. Bengin iki ketoke sampeyan kaya ala. Ala wong rung dilunasi. Ha nggih. Kula ententeni kok meng omong-omong-omong-omong wae. Lah nggih. Sok kapan limene kok meng disodori gethuk. Ah. Mboten napa-napa. Nggih nggih Dik Patik nggih. Niku carane sing jeneng nabok nyilih tangan. Oh nggih nggih. Nabok nyilih tangan, nabok nyilih tangan. Mengke Setija nesu to negara ing Pringgodani ketemu karo bapakne wani. Kresna karo Setija bakal gelut. Lho, nek Kresna karo Setija gelut, Kurawa anu Pandhawa geger. Pandhawa geger ora gatekke Garukaca. Garukaca gagal dadi ratu. Lho, napa mboten sing jeneng Sinambi nyilem ngombe banyu.
Napa niku kula tak takon. Niku kalimat basa Indonesia ning ra iso dijawake. Oh. Tegese sambil menyelam minum air ngoten niku nek dijawake sinambi nyilem ngombe banyu. Nggih. Utawa menggaris ngandapi. Oh. Niku ateges menggaris bawahi. Nggih. Nggih nggih Kakang Duno. Wah, syukur syukur. Ning niki kula ya nuwun sewu lho. Sakabeh itu mindak niku wonten resikone. Resikone pripun? Neng nganti stijo menika mangke kirang kekuatane wani karo Sinuwundarawati. Nggih. Mongko Pandhawa ora trima stijo mungsuh Raden Werkudara. Kekuatane sepira disikep karo Raden Werkudara diajokke ning Pradata Adil. Kok nganti duwe pakarti sing kaya ngono sing aja-ajai sapa? Ngaku. Nek sing aja-ajai Begawan Durna. Monggo teng riku wonten Sencaki. Tanpa didhawuhi Sencaki brubut. Teng pundi Sencaki? Angge goleki sampeyan. Wah. Napa nggih? Ketoke kok mengkih ngoten mengkih. Ah, sampeyan iku senengane kedeg-deg ora. Oh, nek ora golek ember rekoso iki. Ajengke napa? Ajengke krukup. Apa Sencaki pangling ro sandangan sampeyan? Sencaki mlayu nggawa glugu. Ketok Begawan Durna keprok glugu cengkele diek. Wis, wong niku nek gawe ada-ada, wong niku gawe kisro. Sing jeneng kula nggoni tembung ora ana ala sing tumama ning becik. Sapa sing mibiti ala wahyuning bakal sirna, sapa sing tumindak ala bakal nampa hukum karma. Karma sapa? Karma ndiya apa? Sampeyan kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku tumindake ora apik kok percaya karo kaya ngono? Sampeyan iku janjane bilani kula napa bilani Pandhawa? Kula mboten bilani sinten-sinten. Bawa dulu. Mboten dawuh, Ken. Mulai ngaten sampun wonten srana. Samangke Gatotkaca gagal ngritados Nalindra. Pandhawa bari dipun wantuni dening pun Setijo Bumanarawasura. Nggih, Ken. Sampun ngaten menika nggih mawon. Paduka Anak Prabu sampun ngantos kesesa. Paduka Anak Prabu sampun ngantos lajeng mandhap saking dampar. Latri lenggah ingkang prayogi ngentosi pekabaran ingkang badhe dumados wonten garing Pringgodani. Menawi mangke sumebar kabar Gatotkaca gagal ngripun dados Nalindra. Oh, ateges anak kula Setijo kula Setijo menika saged murungaken Gatotkacanipun dados Nalindra. Nanging menawi Setijo mangke wonten kabar kecepeng lajeng dipun pidana dening para Pandhawa, ateges Kurawa mboten klepetan dedosan. Kurawa mboten klepetan dedosan. Nggih. Kula mboten tumut-tumut. Nggih, nggih. Nek Setijo ora ngaku. Nek ngaku tetep melu-melu. Sampeyan ki meneng apa ta? Wong ki pikirane aja sok kuwatir sik. Nggih, nggih ya ming kula mim ngawekani. Ngawekani, ngawekani. Sampeyan ku saya wis ngedeg-deg ki malah. Nggih. Nyuwun pangapunten, Gagang Prabu Karna ing Awangga. Wonten dawuh, Yai. Menggah pamayogi sampeyan kados pundi? Kepareng kula majengaken kula kapiyantara. Kula sumanggaken Gagang Prabu Karna. Sabeng Karna mawinges-winges katon lirandheping Trisula ngong Nitra Markata lir kabaranang ngong Nunamet pasang kaliman tabe dina bena ing ladeni dumawing tawang toang. Menawi lepatipun aturipun ing Roka Ngawangga kula nyuwun samudra pangaksami yayi wonten dawuh. Lereking pirembagan wonten madaning datul ya menika kala mau kula sampun matur pungkasaning atur kula kula rak matur kan paduka yayi Prabu. Yayi sampun ngantos kuwatos Gatotkaca dados Nalindra. Sampun ngantos kuwatos Pringgondani dados tunggal kan garing Amarta nadyan Pandhawa menika rangkep sewu. Waton tasih cetha pocapanipun ing Roka Ngawangga. Kula sagadipun dokok ngajeng bengkas para Pandhawa nyernakaken para Pandhawa. Ramono mun sewu. Kula getun sowan dinten sak mangke kula menika getun. Getunipun kados pundi? Amargi mboten kanthi kanyono-nono jebul kula kelepetan dedosan. Sepisan kula kabeh kelepetan dedosan, angka kalih tanpa kasengaja kula menika nandhang wirang. Wirangipun Narpati Basukarna awit kula menika nyumurupi pakartinipun para sepuh
Enjing mesti pun saged menggalih ingkang langkung sae nanging jebul tingkah lampahipun tanpa beda kados dene lare. Ing atasipun Begawan Durna menika pandhita kondang kalukeng rajaman nemenipun Kumbayana menika satriya pengpengan sak jagat menika mboten wonten ingkang wantun kaliyan Kumbayana. Nanging sareng pinanggih yuswa sepuh jebul pandhita Durna nika mujudaken pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita sing mboten wonten nyatanipun. Ing ngatasipun piyambakipun wantun damel karti sampe ka wibraken jemenanipun Garkaca sarana ginakaken tenaganipun alindring Tradutisna biyo-biyo. Kula menika isin, kula menika wirang. Kula menika isin srawung wonten garing Hastina, menawi Hastina menika tasih ngaten menika cak-cakanipun. Nuwun sewu sawetawis wekdal kula mboten sowan wonten garing Hastina dipun sekecaken kula nyuwun pamit Kyai. Sing maune piyayine meneng wae jebul ngampet nesu. Merga saka sampeyan kula kok wah merinding krungu suarane. Pandhita Durna sing tuwek jebul saya tuwa, wujude pandhita Genthong Umas merak kecancang. Pandhita Genthong Umas merak kecancang niku pripun? Lho, sampeyan dong mboten. Mboten. Mula kula ora ati wong kula ora dong artine. Wah. Pandhita merak kecancang menika sewijining manuk merak nika gelem ngobahke buntute megar nek dinehi pangan. Mula sampeyan dianggep pandhita gelem nyambut gawe nek dipunjung gula teh. Lho, niku bener. Lho. Niku bener. Lah gunane apa kula dadi pandhita ora ana sing munjung gula teh, atene tekor. Wong do njaluk dina, njaluk tanggal, njaluk wektu nek ewuh ki apike dina apa? Nek dadi manten apike dina apa kok ora nggawa apa-apa. Pandhita aja kok pandhita Mbah kaume nampae. Nggih, pancen bener. Mula kula ora bakal su, kula ora bakal pripun-pripun dipate. Anak Prabu Karna duka. Anak Prabu Ngamangga menika penggalipun kados dene wujuding lilin. Oh. Lilin. Nggih. Nek kena panas tumuli dadi ajer, nek kena adem tumunten dados kempel. Mila dukanipun menika mboten ngantos pinten-pinten dinten. Mangke menawi sampun lega penggalipun tumunten badhe sowan malih wonten negaring Hastina. Pun ta pitados wong salwangsul anak Prabu Karna menika duka menika sampun wong salwangsul. Oh, ngaten nggih. Lajeng sak mangke saenipun dipun masrahaken anak Prabu Hastina. Paman wonten dawuh. Dinten samangke kados sampun cekap pasewakan. Paman medal Jawi. Niti periksa lampahipun anak kula Stijo Bumonoro Kasuro. Menayapan leres tumuju dhateng negari Ngamarta mliginipun negari Pringgondani. Sampeyan nekuk penjalin ora usah ngetutke hangger Stijo bali ning negara Ngastina. Nok-nok ngestaken dawuh Baduna. Wonten dawuh, Ken? Kula kanthi manjing sasana pambujanan. Menapa menika? Gusti Allah paringan. Sasana pambujanan kok ora ngerti. Lho, wong iki nek ora ngerti ki takon. Isin takon keblasuk dalane. Kuwi apa meneh? Malu bertanya sesat di jalan ngono lho. Nek dijawake isin takon keblasuk dalane. Oh, ngaten. Sasana pambujanan iki ana apa, Dik? Sasana menika papan, bujana menika dahar. Oh, maem. Nggih. Maem, Gil? Iya. Monggo kula dherekaken. Karo nalindir nek kon mangan kok sregepe ora jamak. Blaka suta wis saking suka 5 kula minggah klebon menapa-menapa. Nggih, nggih. Kula semanggahaken. Monggo kira kula dhiaken. Monggo Baduna sarengan kan Yai Ratu Banowati. Ha iki ngestaken dawuh. Kartomarma. Wonten dawuh? Kartomarma, Kartomarma. Wonten dawuh sinuwun. Budhana kang padha sibuk ingsun kudu ngedhatul. Nun parmadal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarma. Purna gati ning pananggilan. Sanata sal kundur kedaton celuk saking damparan kana kramit gambaran gading kadhiraken sanggen Purumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro. Ing saming ngambil wacana ning prabun. Kawis tinggal saking Mandra tindak nyosi Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane.
matur sembah nuwun. Ya. Dicupet dhisik lakone ora kitang sedhela, ngaturke wigatine ya, Nak. Ya. Iki awake dhewe sowan ana ing dusun Siluk Raya. Waduh. Siluk Raya. Iya, merti dusun jenenge acara Siluk Raya ya kuwi dusun Siluk 1 dan 2. Dua dusun manunggal dadi siji, nganake pirang-pirang pahargyan kaya mau awan ya kuwi kirab gunungan Gandeng Rong dusun ya gunungane eneng loro. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Mula bengi iki dipungkasi adicarane kanthi nimbali karo awake dhewe sak rombongan. Sak perangkate kabeh diusung ana ing Siluk kene Sela Pamiyara nek ora kleru. Iya. Supaya awak dhewe margya merti dusun. Iya. Ya ora ana atur sing wajib diaturake jaba amung muga-muga apa sing dikersakke dening para bapak-bapak saka dusun Siluk 1 dan 2 iso kasembadan lan nampa barokah ing Wang Mahanasa. Amin. Ya bab tetanduran, bab tetanen. Iya. Kuwi ya supaya luwe becik tinimbang warsa sing wis kepungkur wiwit sesuk-esuk tumpuk matimbun-timbun gone ulah tanen sarta iso panen ingkang luwih tinimbang sing wis kepengkur. Amin. Sing dijaluk ya kuwi ya, Mak. Iya. Nek ya ngono aku njaluk kanthi banget. Iya. Mergo ora kok gawe-gawe nanging ana ing laladan nuwun sewu Bantul sisih kidul utawa Gunung Kidul utawa Munggah Rono. Iya. Kuwi sing duwe keyakinan kok. Iya. Sing keyakinan ki mau jane kleru. Kula mung bacut kepengin ngleresaken. Iya. Sing jeneng merti dusun ki aja disambung rapetke karo dalange. Oh. Ngono ya, Mak. Mergo akeh dusun sing wis kebacut nanggap wayang, bar nanggap wayang tandurane ora apik, ora tukul, terus disalahke, sesuk aja nanggap dalang kae malah kiamat. Iya. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Dados titah gumelar wonten ing Mbak Jagat menika mboten namung donga tok. Ning nuwun sewu dipun sartani budidaya. Budidaya. Iya. Kudu budidaya mergo nek ming donga tok ora bakal iso kasembadan. Semono uga pambudidaya tanpa donga ya ora sampurna. Tegese merti dusun iki donga bebarengan wong rong dusun padha nyuwun marang ngersaning Gusti sarta atur panuwun dene wis pinaringan wulu wetu ingkang tumpuk matimbun-timbun. Lah dongane sesuk panen sing mburi ya iso ngungkuli sing iki. Iya. Ning nek ming donga tok tanpa pambudidaya aja dumeh wis wayangan terus tela tancepke tinggal minggat aja. Ya digula wentah. Iya. Nek tukul sukete dijabuti ya dinei banyu. Mengko bakale cukule ya apik. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Ana aja disambung rapetke karo sing mayang. Sing mayang aja aku sapa wae dalange. Iya. Iki ming dadi srana utawa upacara utawa pahargyan kok, Nak. Iya. Seneng-senenge nanggap seni budaya ya ora ming wayang tok. Ning ya jatilan, ketoprak kuwi ya sah-sah wae ya ora apa-apa. Ngono. Wanton kuwi dadi adat budayane awake dhewe. Mergo merti dusun kuwi ya dadi adat budayane awake dhewe wiwit runtumurun nenek moyange awake dhewe. Ngono ya. Iya. Dadi monggo ayo padha digalakake. Ya. Ora kudu nanggap wayang, nanggap ketoprak utawa kumpulan desa sing ana ketoprake rong dusun Siluk iki duwe ketoprak sing dumadi saka nom-noman dipentaske ya ora apa-apa, Nak. Kuwi sah-sah saja. Ya. Dinggo ngirit pendanaan. Ya. Kuwi sah wae wonten merti dusun kuwi ana. Bener ngendikane Bapak Wakil Dinas Kebudayaan mau sing ngendikake merti dusun kuwi dadi sarana utawa Bapak Lurah mau dadi sarana ngraketke pasduluran, ngrukunke para warga siji lan sijine. Kok iso ngono? Siluk kene ora pribumi tok, ning ana pendatang, ana sing Piai Sleman tuku lemah ning Siluk kene. Ya. Sing maune ora ditepungi merga ana merti dusun dadi padha kumpul nyawiji dadi tepung dadi srawung. Ya. Ngono kuwi akeh banget. Oh iya ya, Mak, iya. Bener nek carane ngono kuwi. Iya. Nek ya kadang kala sok terbentur masalah. Terbentur masalah apa? Aku tak takon. Kadang-kadang ana sing ngarani nek adat budaya merti dusun kuwi diarani sirik, diarani musrik. Kosek, Nak, iya. Iki aku matur adat budaya lho. Iya. Nyembahe karo sing gawe urip, nyuwune donga karo sing gawe jagat, anut agamane dhewe-dhewe. Sing Kristiani ya anu donga cara Kristiani, sing Islam ya donga cara Islam. Iya. Wong dene sranane kok nganggo gunungan, kok nganggo ubo rampe kuwi janjane mung
iki lho sing diaturake ngersaning Gusti wis paring kaya ngene ya ana janganan ana tela lan sak piturute kuwi diaturake ngersaning Gusti. Ya, ming dadi sarana adat upacara. Oh, ngono ya. Iya. Kadang kala ana sing larang-larang. Lah iki ening ketembungan jadilah tuan rumah neng omahmu dhewe, ada dadi orang wong liya neng negaramu dhewe. Oh. Nek kowe dadi wong liya ning negaramu dhewe, kowe ora bakal ngerti tata cara negaramu, ora bakal ngerti adat budaya negaramu. Kowe nek dadi tamu ning omahmu dhewe, kisruh kowe. Iya. Tenan, ora iso nata marang rumah tanggamu dhewe. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Kuwi wajib diugemi nok kaya ngono kuwi nok. Iya. Ya pancen bener kaya ngono. Nek ya kadang kala ya isih sok bingung ya, Mak. Ora usah bingung. Nek sampeyan kuwi isih seger ngombe banyu Jawa, sampeyan iku isih anu wareg dahar wulu wetu tanah Jawa, ya adat budaya Jawa iki junjungan sing dhuwur, di mana kaki berpijak di situ langit dijinjing. Nek kowe mapan ning Sumatera kono adat budaya Sumatera kono ya junjungan sing dhuwur. Ya. Nek kowe mapan ning Kalimantan kono adat budaya Kalimantan ya junjungan ning dhuwur. Nek ana wong sing ora gelem junjung adat budaya Jawa, kok ora wong mapan ning Jawa kok ora gelem junjung adat budaya Jawa iki ya kon minggat. Iya. Ora usah kok kian cincong no. Iya. Kon lunga ngono wae, nah aku wis beres. Iya. Apa ora usah disrawungi wis beres. Iya. Nek mudar ben mendem dhewe. Ha iya. Ya pancen bener ya, Mak. Iya. Wajibe kaya ngono, mulak dhewe matur nuwun tanpa pepindhan karo para warga kene ya nok sing iso nampa karo awake dhewe. Iya. Iki ana ing Siluk. Lah iya. Ya arang-arang sowan mrene. Iya. Ya mung sesuk tambah siji meneh. Oh iya, ngendi? Munggah dhuwur kono no. Oh. Ning daerah ngendi? Ploso apa ngendi aku ora ngerti. Oh iya. Jarene isih cedhak guwa cerme. Iya. Sesuk sesasi meneh. Nek ora kleru ya sesasi meneh apa pirang dina nek aku ora dong jadwale aku rapal. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Matur sembah nuwun. Wah. Aku ra sowan mrene ditemoni karo Pak Lurah. Iya. Karo ditemoni Pak Duku sing gondrong kaya rocker mau lho no. Kaya rocker sing ndi. Sing rambuté nganggo iket ning driwik-driwik metu mau. Iya, kaya Pak Duku. Lah panjenengane iki sok golek lakon ya sok ora taren karo aku sikik. Lampane napa Pak Duku? Lampane Gatut Kaca Ratu. Pokoke Bagong ngamuk. Sing ajeng diamuk sapa aku ya. Iya. Gatut Kaca Ratu ku ya Bagong ora metu sore, Bagong ora ngamuk. Wah, lara ngerti kok ya, Mak. Lah iya. Mula wajibe kudu takon sik nek lakon iki Bagong metu mboten, engko tak kerangke. Ya ngono ya, Mak. Iya. Terus nemoni aku terus lunga. Iya. Terus tindak karo Pak Lurah, terus aku dhewe tingil-tingil ming mangani gethuk. Iya. Batinku endi iki bendaharane kok ora ngetok-ngetok iya. Iya. Gregeten ya tak tinggal mrene, heh, nyambut gawe, niat nyambut gawe pokoke. Iya. Pancen bener ngono. Heeh. Wah, luar biasa iki sing padha mrisani akeh. Iya. Matur sembah nuwun lan iki uga di streaming langsung lumantar channelku, ya kuwi streaming channel Dalang Sena. Iya. Adar saben upama di war ngono ora amot no. Iki sing piyai sing lenggah semene akeh, mengko upama sing streaming kuwi rawuh mrene, mengko sing nonton udakara tekan 5000 6000 penonton. Iya. Okeh banget no. Iya, pancen ya ngono ya, Mak. Iya. Yo, ngaturke pasugatan seneng-seneng rupian-rupian. Iya. Matur sembah nuwun. Iya, ora ana bintang tamune. Bintang tamune dikersake mangko sing kepareng ngarep ngan anu jenenge disuwun bintang tamu Mbak Elisa Orkarus Alaso. Mbak Elisa ya. Ya iki sinden rada petukno. Iya. Ya ora apa-apa. Aku mau ya ngebel dulurku lanang. Sopo? Masih ana. Ya. Tak SMS. Lunga ora, Den? Ora iki nganggur. Iki wis melet-melet iki lho, ngono. Yo dolan ngidul aku ngono ngancani aku. Oh ngono. Heeh kok ora ketok ki po. Mbuh nendi iki? Iya. Ngono ya, Mak. Iya.